Aduh, aduh. Terus majuwo. Mungsuhe Petruk. Mbok mutar nek wani. Ora wani. Mboten. Lah terus cenanangan ki mau ming apa? Gayang ki, Mang. Supaya aja sepi, Mang. Bola cok ngembe karo Petruk. Nek sampean ora percaya kalau kadadean Petruk mbok jajal nek iki cengkune iki maju mungsuh karo Petruk ora ming maido terus. Lagi ni gua nyambut gaya tenanan ni, capin aje dewi lah. Kalah. Kalah. Arnendi. Ngaco. Oh. Wah, piye? Kula nyuwun daup. Karo sopo, saon tene. Oh, konjur sana niki kepiye? Aja sanane Lesmana matur karo Pak Mindrawati yen kowe pengen jawab karo iki mantane lanang ayo. Aku ra melu-melu Bagong. Diseneni kok mripate ngengeti ngisor. Ngengeti mripatku. Matamu gede banget. Matamu kuwi malah ngunaunake wong tuwa mata-matake. Ning mangsuk ngono mati kowe. Ana sasmintan ingsun jagat wasisane Ubathara. Orang mengutuk disik kakang mati udowo satu tonggoliro ngadep ada ngarasan ingsun kakang pati udowo Podorarjo sakpapaniro kakang pati udowo sawat orang ngadep ada ngarasan ingsun madyaning datul ya negara Indrawati kakang pati udowo ini diwaji sesembahan kulo pengayom mengkulo untuk madyo podo prapteng delahan Gusti kula ingkang sinuwun ing Ndrawati. Wonten sabda paduka menjing dhateng wiswanipun ing abdi kepatihan sowan kula manggih widodo niskala. Mboten manggalan setunggal menapa. Wonten sabda paduka menjing dhateng sowanipun ing abdi kepareng ambah barung ingkang sejati. Badhe wonten dawuh menapa sinuwun? Kepareng ambah barung ingkang dhateng abdi pun Patih Udawa. Kakang Patih Udawa ya. Kadiparan nggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun manata tata rakiting negara Ndrawati. Kakang Pati Udawa murid yake matur marang panjenengan ingsun. Samendhang aja ngantun ing karempit Kakang Patih Udawa. Nyawa-nyawa jimat kula, sesembahan kula diweji menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja. Sadaya mboten badhe ngujiwani para kawula sami sayek saha kabeh karya luhuring nusa bangsa tuwi negari Ndrawati. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning aprang. Sawanji-wanji praja paduka katemping marang muka mboten badhe gepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ya abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sembahan kula ing Ndrawati. Dadake bombong tiasing sun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna ngadhep ngadhep ngarsaning sun Kakang Patih Udawa. Lho. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat. Sinuwun Prabu Ndrawati sembahan kula. Nuwun amin pasang kaliman tabi tinebene mila duni demawahing tawang towang Koko Prabu. Sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang raying Ndrawati ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubathara wayahe ora jagat Patih Indra Jaladewaku. Yai Kresna hiya. Tansah pinanganing kawidadan niring sami kula praptaning pun kakang ning Raja Ndrawati sarta asung paseganing Yai Prabu Hustatompa. Akarya bombong binawaning penggaling pun kakang. Ora liwat pun kakang ngaturake pudya pangastawaning pun kakang kunjuka ngersaning Yai Prabu Ndrawati. Kula pun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan Koko Prabu. Mugi mawono kasantosaning lair batosipun ingkang raying Ndrawati. Pinarak ingkang langkung sekeca kaecalna jiga kelawan pekewu durgama sangga runggi lenggah paduka wonten ing datul ya Praja Ndrawati Koko Prabu Yai Prabu Kresna kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun kakang ana ing Praja Ndrawati dina samengko iki Yai Prabu Ndawaraka
Koko Prabu. Nadyan ingkang rayiing garba rujipun Setyaki. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula unjuk Koko Prabu. Kadangipun Kakang Dimas Setyaki tak tampa. Siadi ngabekti arepun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana, Yayi Wresniwira. Lha mundi nggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan. Lan mugi kasekjakno anggen cengandi kula enggah. Yo Setyaki. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ing Mandura. Diwoji. Sesembahan kula, pengayoman kula wonten ing Madya Pada. Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura. Ing abdipun Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Kakang Pati Udawa. Ih, kasinggihan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan ing adawu. Yen peranganing para nayaka punggawa munggah Nyai Prabu Kresna atur bekti kelawan pun Kakang utawa panjenengan ingsun tak tampa kanthi lega-legawaning pegal ingsun. Nanging yen to Kakang Udawa ngaturke bekti karo Baladewa, aja lara atimu. Yen to bektine Kakang Udawa ora tak tampa. Waduh sinuwun. Lajeng dosa kalepatanipun ing abdi menapa? Menawi kula nandhang dosa. Keparenga amidana dhateng abdipun kepatihan kula mboten badhe selak. Waton paduka Gusti kula ingkang sinuwun kepareng paring pangandikan dosa kalepatanipun ingkang abdi mapan wonten ing pundi? Kakang Pati Udawa, wonten timbalan. Aja kaduk ati kajron menapa. Iya dene Kakang Udawa ora luput tumraping Baladewa, nanging ngelingi. Nalika Baladewa isih muda tumaruna, Baladewa mapan wonten ing Widara Kandhang Ginolawentah dening bapa Sagupa, urip bareng karo Kakang Pati Udawa. Akeh ngelmuning Kakang Udawa ing kinarya sangu tekan seprene Baladewa nggone mangreh projeng Mandura. Turta yen ditonton babakan yuswa utawa umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Ora ana jamak lumeneng ngatasé werda ngaturake sembah kalawan taruna. Wong tuwa ngaturake sembah kalawan bocah enom. Dosa apa ing bakal ndak sandhang? Nadan aku wis dadi ratu. Kakang Pati Udawa dadi pepatih ana ing negara Indrawati. Nanging Baladewa ora bakal isin. Aku ora bakal rumangsa wirang ngaturake bekti kalawan Kakang Udawa. Aja Kakang Udawa ngaturake bekti karo Baladewa. Ning sembahe Baladewa Tampanana. Mriko estu sinuwun. Yo, lahir batin. Waduh, matur sembah nuwun. Jebul isih ketok uwong awakku. Neng kene di entuk sembahe naratu, neng omah mung dipadoni bojo. Wah, marem, marus sing manah kula sinuwun. Dipun prayoga kenangipun lenggah. Kakang Udawa kaya sura kurang prayoga praptaning Baladewa negara Indrawati. Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ing langkung mrayogi menawi dipun kemarengaken ingkang rayi nedya lumriksa menapa ta wigatosipun dene tedhak paduka wonten ing projeng Ndarawati ingkang boten cecak ingkang saderengipun Duka Koko Prabu menawi kepareng kawedharing angkatah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sento pinayungan yuwananing Wang Mahanasa akarya bombong penggalipun Kakang dene dungkap ingkang angka loro dadi wruhanira yayi. Yen to sak temene praptanipun Kakang ana ing Rajeng Ndarawati iki ora saka negara Mandura, nanging budhalipun Kakang saka negara Ngastina. Saking negari Ngastina ya pancen mengkono. Dene wigatosipun menapa Koko Prabu? Nggih. Sawetara pun Kakang bakal crita lawan sira Yayi Ndarawati. Nalika semana pun Kakang prapta ana negara Ngastina, nampa timbalaning Yayi Prabu Duryudana. Sawise pun Kakang prapteng negara Ngastina, tumuli Yayi Prabu Ngastina paring dawuh kelawan pun Kakang. Yen to pun Kakang kinen nyatakake kelawan pekabaran ingkang wis bena tombok bakul sinambiwara, pawarta binandhunging Karna. Kahanan ingkang dumadun ing Projeng Ndarawati. Kawontenan menapa Koko Prabu Kresna wonten timbalan? Ngelingana yen pun Kakang kuwi kadang murdha, pun Kakang kuwi kadang tuwa tumraping sira Yayi Ndarawati. Mula pandangoning pun Kakang iki mau wangsul ana ingkang kanthi pertitis, aja mbok longi, aja mbok imbui. Yen iya ya iya, nanging yen ora siadi matur kalawan pun Kakang. Yen to kabeh mau mung kandhek ana ing pekabaran. Koko Prabu, wonten menapa ketingalipun sajak wigati mbok keparengipun Kakang rada maju nggoning Abiyantara? Kula semanggaken Koko Prabu. Purbawasana nasta paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Ya, Yayi Prabu ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yayi Prabu Kresna. Pawarta menapa Koko Prabu?
kaselak nata ing raosipun ing ngraying Ndorowati ngawuningani sabda pangandika Paduka Kanjeng Koko Rabu Kresna wonten timbalan kabar sumebar waruta saindenging jagat kabeh nganti keberbegen marang ngumandhanging pawarta ing ngemu sumebar apa pancen kepara nyata lan apa pancen bener lamun sira yayi kagungan putra angkat Kresna iya wonten dawuh apa pancen kepara nyata lamun sira yayi kagungan putra angkat miturut ujaring para kawula nganti tekan talinganing ya Prabu Duryudana yen to yayi Prabu kagungan putra angkat ya kuwi wujud pawestri mongko wit dina iki lan tekan mangsa kala iki putramu wis dungkap dewasa ibarate kembang babar gondo arum wekasan akeh kang kepodho kepengin ngencuk marang sarining puspita mau Koko Rabu wale-wale menapa estunipun menapa menawi sampun tat paduka dawuhaken menika kepara nyata lan kepara saestu lho bener inggih saestu lha kok dadi si Adin tok putra angkut mau lara-larae piye nalika semanten ingkang rayi nedeng badhe nindakaken manembah dateng purbaning Wang Mahanasa wanci tengah ratri dumadakan boten kanthi kanyono-nyono jebul wonten satunggiling kenyormaja ing mapan wonten ing sanggar pelanggatan sareng kula dangu wanita kala wau prasaja kalawan ingkang rayi boten dadah boten pernah boten kagungan tiyang sepuh piyambakipun ugi boten mangertos dumadakan sampun mapan wonten ing sanggar pelanggatan negari Ndorowati tumuntun krana kula nggadahi raos las dateng lari menika lajeng kula tanting lari menika tumuntun kula anggap dados anak kula piyambak sak mangke sampun mapan wonten ing Projeng Ndorowati apa pancen bener yen Padmajamu angkat mau ingkang pewangi endang loro temon kasinggihan mekaten Koko Rabu wah dal jagat wa Bathara ya jagat pangestu ngoro mongko miturut ujaring para kawula akeh para putra Nalindra, akeh para satriya, munggahing para Nalindra ing kepadha kepi-kepi lan kumajelu anyedi marang sekaring kedhaton ing Ndorowati. Ya kuwi kang aran Endang Loro Temon. Kusik, aku jane tak nyuwun prisa karo Yayi Kresna. Pasuryane Endang Loro Temon iki kaya ngapa? Lah kok dadi nganti persasat akeh para satriya ingkang kepengin ngayunake marang Atmajamu angkat ingkang mbok temokake nang sanggar pamalengan mau. Koko Rabu, mboten nyono-nyono menika laring teng mboten dadah, mboten pernah nanging menawi paduka nyumurupi dhateng pasuryanipun anak kula pun Endang Loro Temon imbanipun kadidene widodari ing teng gonyang wonten ing Madyapada tegesipun widodari ing darat wonten ing jagat Koko Prabu kaladal jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngono la iki ngene sambung rapati apa to sababe dene pun kakanyatake lawan Si Adi yen to Si Adi kagungan putra angkat Yai Prabu mak ngastina utusan lawan pun kakang yen to kinen nglamar lawan Atmajamu nglamar marang Endang Loro Temon sabab wis ana sak candra etung lungane nggo dina samengko iki putra nata ing Ngastina Atma Jendra ing Ngastina ya kuwi Resmana Mandra Kumara persasat kaya dene wong edan kaya wong bambung tulut ngulung bareng didangu dening Kyai Prabu Ngastina ngaku yen to gandrung-gandrung kapirangu kelawan putra nata ing Ndorowati ya kuwi Endang Loro Temon. Mula Kresna, praptanipun kakang ana ing Praja Ndorowati sayekti mung kepengin ngabun-bun ing jangan jejawah sonten. Angebun-bun esuk, angudan-udan sore ingkang wigati bakal nglamar kelawan Atmajamu Endang Loro Temon. Bakal ndak dawuhake kelawan Lesmana Mandra Kumara. Koko Prabu, nuwun sewu. Sakataing para Nalindra, sakataing para satriya sedaya sampun nyobi anglamar dhateng Atmaja kula pun Endang Loro Temon. Nanging kathah-kathahipun dipun tampik dening pun Endang Loro Temon. Kuwatos sing manah kula menawi ngantos sak mangkel Lesmana Mandra Kumara menika ngantos dipun tampik dening anak kula pun Endang Loro Temon menapa mboten awon kedadosanipun ing atasipun putra Nalindra Ngastina teka dipun tampik dateng Atmajaning Nalindra Ndorowati mongko nyatanipun menika namung amnak pupun. Lah iki tak jaluk Yai Kresna budidaya. Tegesipun budidaya kados pundi? Sira Yai minangka dadi wong tuane Endang Loro Temon. Mestine iso mbebujuk lawan Endang Loro Temon. Dibujuk supaya gelem karo Lesmana Mandra Kumara. Ngene ngono. Yen to Lesmana Mandra Kumara kuwi besok gumanti ke prabone Kyai Prabu Duryudana.
yen to Yai Prabu Duryudana wis lengser ke Prabon saka negara Ngastina, tanana liya kejaba amung Lesmana ingkang bakal nampa kamukten sakwutuhe negara Ngastina. Ateges yen to nganti ndang loro tempo niku mengko isa digarwani Lesmana tan wurunga dijunjung derajate ndang loro tempo. Ing atase mung anak pupon wae, besok bakal cinadang dadi prameswari ana negara Ngastina. Apa ora jeneng Yai Prabu ki padha karo dijunjung derajate ning Yai Prabu Duryudana Ngastina? Koko Rabu, lonun sewu tiang nambut silani ngakrami meniko mboten waton jodoh akan ngaten kemawon nanging tumrapulo wonten petanganipun. Bose, petanganipun Rabi opo ngibaratnya tiang keplok meniko kedah asto kali menawi keplok namung asto setunggal meniko mboten badhe saged lumampah tegesipun keplok asto kali kalau wau temanten putri tresno kalian temanten kakung ing kakung tresno kalian ingkang putri menika tegesipun keplok asto kekalih ing sak mangke menawi nambut silaning akrami sak mangke badhe pinardawa kamulyanipun ing ngangka kalih inggih menika gegaranipun seneng seneng inggih krana seneng menika kinarya gegaran ingkang kukuh bakuh seneng utawi tresno manten kakung tresno kalian ingkang putri putri tresno kalian ingkang kakung menika gegaran ingkang kukuh bakuh inggih sak banjure ingkang salajengipun kedah kenceng lho nganggo kenceng barang inggih sing kenceng apane ingkang kenceng menika tekadipun wo tekad iya terus tekadipun kedah kenceng mergi tiyang nambut sanes akrami menika bebasanipun sebaya mukti sebaya mati yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking krana menapa tiyang nambut silaning akrami menika mangke wonten ing margi menawi kesandung kesrimpeting lelampahan menawi boten kenceng tekadipun tartemtu badhe mandeg wonten ing margi Koko Prabu. Wah, bener. Ning tumrap aku perkara kuwi ora usah dadak. Didadekke bab nggone si Adi bakal duwa keparengin Yai Prabu Duryudana nggone mala kramakat majani pikantuk endang loro temon. Koko Prabu, nggih. Menapa sak mangke rawuh paduka namung piyambakan? Ora. Malah mengko pun Kakang wis nganti lawan Lesmana Mandra Kumara, Bapa Durna ing wis sago dadi naib. Bakal mala kramakake Lesmana Mandra Kumara kalani sloro ireng utawa si loro temon. Yen nganti mengko iki Yai Kresna maringake manten lanang bakal tak unggahake ning Datuloyo. Yen perlu ana ing kene sisan didhaupake Lesmana Mandra Kumara karo Endang Loro Temon Yai Kresna. Kang Pati dawuh wonten timbalan sinuwun. Metu njaba mrepekana papan lenggahing Bapa Durna lawan Lesmana Mandra Kumara ingkang padha angrantu ana ing bangsal pengrawit. Aturna supaya tindak munggah ning Datuloyo nun ngestaken dawuh kepareng supir saking Pasewenan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati dawuh. Oh,
wasisane Ubatara, Wayaptara jagat. Koko Prabu. Nggih. Ngantos kawontenanipun kados mekaten Lesmana Mandra kumaranggenipun gandrung kananan kula inggih menapa ning gendang loro temon. Wis kagih jajal. Sawangen. Apa sira yayi ora mesake karo kahanane? Ing ngatasé Lesmana Mandra Kumara kuwi anak ratu. Kuwi putra Nalindra. Lah kok sandangane ting srembong kaya ngono? Merga tresna ora klakon. Sarta katresnane durung iso ditampa dening gendang loro temon. Wekasan kahanane kaya ngono kuwi. Bapa Durna. Oh, kula wonten maring adhawuh. Mesinipun Bapa Durna menika ngemotaken kananipun Lesmana. Ing atasipun putra Nalindra kok ngagem topi hansip kados mekaten menika. Kawontenanipun kados pundi? Oh, menika menawi dipun elekaken nesu kok, Nger. Menika menawi dipun emotaken tumuli duka, lajeng menapa-menapa dipun tendangi mboten kados kadosa. Putra Nalindra ing negari Ngastina. Kula menika ngantos bingung. Kula menika ngantos bingung momong datang wayah kula ben Lesmana Mandra Kumara. Oh, niki wau pun ngententekke dhuwit ora karo-karuan. Apa-apa ditukoni enten alun-alun negari Ndarawati. Sing kira-kira Ngastina ora ana dituku. Monggo lajeng tumuli badhe dipun beto wangsul wonten ing Saroja Binangun. Menapa kula menika wong tua kurang anggenipun momong datang putu kula ben Lesmana Mandra Kumara. Mekaten bapa. Iki nggih. Lesmana Mandra Kumara, atmajaku bocah bagus. Padha kanthir harja sak praptaniro Lesmana Mandra Kumara. Nunamit pasang kalimantabe tinebena ing iladune dumawaing tawang towang siwa siwa kresna. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo. Wonten ngarsa maduka wa Siwa Kresna. Kresna sinayang manggelung. Jagat Dewa Bathara. Iya iya nggih tak tampa. Pangestuning wakmu Ndarawati tampan ana. Kula pundi engko jimat paripe dayana ing kasantosan. Iya. Kowe kuwi ngucel-ucel apa? Tangan kok ming tok ucel-ucel sabun. Anak ratu kok ngucel-ucel sabun ngarepe piye? Sanget anggen kula kepengin lan kumacelu pinanggya kelawan gegantilaning ati kula. Inggih menika endang loro temon kulon praga. Endang loro temon kulon praga. Temon menika rak kulon praga. Kuwi atmajaku. Atmajaku wanita Atmaja putri ingkang wewangi endang loro temon. Wah, piye? Kula nyuwun dhaup. Kula nyuwun dhaup wa. Karo sapa? Saontene. Oh, konjur sanane iki kepiye? Aja sanane Lesmana, matur karo Wakmu Ndarawati yen kowe pengen dhaup karo endang loro temon. Kacarios Wandarawati kagungan putra angkat. Pawestri anggenipun mendhet wonten ing panti asuhan. Ora ana ing panti asuhan nanging nggonku nemu ning sanggar pelanggatan. Sir kula matur ngoten. Sanggar pelanggatan negaring Ndarawati naminipun Endang Loro Temon. Bener. Lesmana wonten dawuh apa sira wis nate ketemu karo Mbak Yumendang Loro Temon? Pangestunipun dereng. Lah kok iso tresna kuwi kepiye? Kula niki wonge nekat tok. Rung tau ketemu ya pokoke tresna. Nek apik ya digaruk. Nek elek ya ora sida. Wong kula niku anak ratu, kula niku putra ratu. Putra ratu negari Ngastina kula duwe wenang, kula duwe Purbawasesa. Nek kira-kira kula mathuk karo Endang Loro Temon ajeng kula dhaup, nek mboten ya ora sida ya ora apa-apa. Lesmana. Wonten dawuh wa. Kaya jon jejereng wirang karo wakmu ing Mandura. Aku tekan kene iki diutus karo bapakmu supaya nglamarke Endang Loro Temon. Sing wigati Endang Loro Temon kuwi aja tok tampik. Wujude kaya ngapa tampanen.
wujude kaya ngapa ditampa. Mergo iki kowe tekan kene iki didhawuhi karo wong tuamu, ndherekke karo wakmu ing Mandura. Aku ingin kajibah nglamarke Ndaloro Temon. Nek nganti Ndaloro Temon kok kowe ngerti rupane durtok tampek sing wirang aku dudu sapa-sapa. Aja kaya ngono ya, Putu. Ditambah ya, Putu. Mengko nek kowe ora gelem kek nombahmu ya, Putu. Ditampa Ndaloro Temon ditampa. Nggih. Kowe wis tresna? Sampun. Lahir batin, lahir batos. Wo. Ngene. Ngono. Kowe tak kandhani ya. Sing duwe wenang tumraping Ndaloro Temon kuwi dudu awakmu Ndorowati. Nggih. Ning Ndaloro Temon dhewe. Disronto sawetara mengko anakku tak tandingi yen pancen anakku keduga sarta gelem ladeni aku ora bakal wegah sarta ora bakal awel maring akad majaku kelawan sira Lesmana Mandra Kumara. Nanging yen to mengko anakku ora gelem ladeni, kowe aja nganti lara atimu gedene, aja nganti darbe tumindak ing kenalisir saka angger-anggering kautaman Lesmana. Sendika ngestaken dawuh ning saking panginten kula ketoke kok kula cocok. Mergi kula pun tau ngerti fotone Ndang Loro Temon, ayune ora jamak. Mripate lindri-lindri. Nuwun sewu tutuke gendhewa pinenthang. Men sempal apa piye? Lambe kok gendhewa pinenthang. Lembeane merak kesimpir rikmane nganti ules janges kaya grojokan. Mongko nuwun sewu pakulitane kuning lumer kaya santen. Duh aduh. Kula niku nek nyawang pasuryane Ndang Loro Temon niku sasat ati kula wis ora kuat. Jarine durung nate ketemu kok iso ngerti pasuryane anakku Ndang Loro Temon. Pon ping papat kula niki ngimpi ketemu Ndang Loro Temon sepisan nalika semanten kula wonten ing pasumpenan nedheng tengok-tengok wonten ing ajeng kasatriyan dumadakan wonten satunggiling putri mawi kebaya biru gen pundhak enten uwuhe. Ledang-ledang terus kula takoni, kowe sapa nduk? Ngaku nami Ndang Loro Temon. Lah karepmu ngopo kok tekan kene? Niki teng impen lho, wo. Iya, iya. Kula meng cerita. Iya, iya. Kula kepengin suwita kalian Raden Lesmana Mandra Kumara, sakal kula candhak tangane. Kula gandeng lenggah wonten ing dampar kasatriyan. Terus kula tanting, nek kowe seneng tenan karo aku ya seneng karo kowe. Bar ngoten terus kula jak teng jero kasatriyan kula kandha karo Ndang Loro Temon. Ndang Loro Temon, kasatriyan semene gedene iki tekmu kabeh. Kae kreta kencana pirang-pirang iki tekmu kabeh. Aja nganti duwe rasa wigih ring-ring apa kae kabeh tak kekke kowe, waton kowe dadi tekku. Ndang Loro Temon boten semaur ming dungkluk kalih guyu ujaring para sepuh, wong wadon niku boten tau gedhek karo antuk, anane ming guyu kalih nangis. Nek nangis niku wegah, nek guyu niku purun, cetha nek Ndang Loro Temon purun kalih kula. Boten sronto rasane ati. Boten kuat nyawangin Ndang Loro Temon kula glandang wonten ing patenggan. Sak banjure. Wah. Isin kula ajeng ngomong. Ora popo, ora popo. Iki nang kene piyai sepuh kabeh. Kula bapa Ndang Loro Temon kula tibake enten ing kasur babut. Bareng wonten lap ilang
impen kula rampung, kula grayak-grayak tak kira endang lara temen teng jejer kula, bareng kula grayahi kucing Candramawa. Kucing jaratan keparat. Kucing kula candhak, kula banting jarene wong tuwa nek ngimpi urung tutuk kuwi bantale kon malik. Bantal kula walik, tinggine mubal. Terus sare meneh. Sare mle. Jebul ngendikaning para sepuh menika leres. Nek ngimpi rung tutup niku bantale diwalek iso diteruske impene. Lah niku nyata. Ning ora ketemu Endang lara temon pun ganti wedoang. Ketemu sapa? Bakule miayam. Sirsirane Bapak Durna. Hus. Ora sak kaya ngono kuwi to Lesmana. Oh, aku ki ora tau piye-piye. Alah, sampeyan rasa dadak kumbi rasa sela. Nek sore tuku mi ayam teng lor Pertapan Soko 5, bakule lemu. Sikile gedene ra jamak-jamak. Ya wis ben, wis rasa tok gagas ora gagas. Mulai engkeng saking menika wa kula nyuwun kanthi sanget. Endang lara temon kepareng kaparingna dateng jasad kula. Menawi wa Prabu mboten marangaken endang lara temon trimah kula suduk salira mboten nyumurupi gelaring jagat miwah seming rembulan ajeng kula cupet umur kula dumugi semanten kemawon wa. Dereng antos paripurna sami mbawacana. Kasaru ingkang nyerpepeh, nyerpepeh pindha soto matarangan utusan Lengkar Kadembal kula Petruk semawur kula Bagong dumrojok tanpa larapan karya cingap kang sampeyo mulat. Loro jagat kok ora bu. Nggih. Dereng ngantos paripurna anggen kula ndangu dhateng atmaja kula pun Lesmana Mandra Kumara. Menika kadidene sowanipun panakawan. Lho la iya la kok. Iki Petruk karo Bagong dumrojok tanpa harapan sowan ana ing negari Ndarawati. Sajae ana wigati. Kresna Timbalana, apa wigatine Petruk karo Bagong mau? Kakang Prabu lenggah ing Langu Merayogi. Ya. Petruk sawise satata asu ingkang dadi napas sasat kang dadi riwe padha rejo sakprapaniro ana kawan Petruk nunamit pasang kaliman tabe tinebena ing ladeni dumuk tuwaing tawang tuwang sinuwun tinempakna ing tulak manu kepareng kula ngaturaken sembah sumung kenging pangabekti kula kunjuk lan widodo niring sami kula sowan kula iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ning ngasantosan sinuwun. Ana kawan Bagong padha rejo sak praptanira. Tan sampi nayongane ing kawidadan nering sambi kala sowanipun ing abdi pun ana kawan Bagong. Masih bersama Bagong. Ora tutuk sirahe ora. Mareng kula ngaturaken sembah, sumangga ing mangabekti kula kunjung sinuwun. Iya ya Bagong, pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Hei, ponokan Petruk, podo rejo sak praptamu. Sinuwun mandura. Ya.
Wilujeng Gusti, bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestu ku tamanono. Kula pun dinggo jimat paripin daya ning kasantosan. Ponakan Bagong Madaraja sak praptamu. Neneng Sambi kala. Tansah pinayenganing kawidadan. Bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Yo, padha-padha. Iki senengane ngene lho, Truk. Nggih. Sinuwun, Nduk, Mandura ki wong iki keras. Lho. Nek carane wong biasa ki militer. Mula nek dhek keras aku kudu keras. Dadi nek keras karo empuk ora dadi. Keras karo keras, Truk. Oh iya. Ngono ya. Kudu imbang. Heeh. Ah, menakan Petruk Padarjo sak praptamu. Perembahan Durna. Heeh, heeh. Rawuh mriki. Oh iya wis sawetara, sawetara. Ndherekke putuku Lesmana Mandra Kumara. Oh, Ndara Lesmana. Iya, Petruk. Oh nggih. Wilujeng bekti kula katur nggih penemban. Tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripih. Bagong Padarjo sak praptamu? Lho, penemban Duran. Durna. Heeh, Durna. Bekti kula kunjuk menemban. Iya, iya tak tampa pangestuku tampan ana, Bagong. Kula pundi nggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Iya, iya Bagong ora kurang kepenak. Petruk Padarjo, Ndara Sencaki wilujeng. Bagong Padarjo, Ndara Sencaki wilujeng. Petruk Padarjo sapraptamu. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Yo. Bagong Padarjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampan ana Bagong. Lho nggih. Wis suwe ra tau dolan ning Widara Kandhang kowe. Nggih, sibuk. Yo yo wis syukur nek ana gawean syukur tegese. Ora muspro nggonmu urip ning alam Padang. Nggih, asane iki kula RT. RT. Ya syukur yang dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi? Seminggu. Kami dadi RT seminggu kok ngglelek murah jamak-jamak. Ha ngopo dipecat, Gong? Korupsi. Korupsi apa? Engko wae, Truk. Ha iki ki anu ya, apa jeneng iki lelucon. Oh iya. Ora penting nang kraton kok ngetokke kaya ngene. Heeh. Petro dalem ana wigati apa Petro sowan tanpa tinimbalan. Kepareng aturaken tebah Siti Sekul binonteling ron kelapa. Apuranta ambo pilih wonten lepat kula nggih kula monjo atrasa paduka sinuwun Prabu Kresna ing Ndarawati. Iya ya ora dadi ngopo Petro sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sawan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten. Miwang mboten saking pikajenganipun adhi kula Bagong menika ugi mboten. Ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar. Lho. Diutus dening Bapakmu Semar. Nggih. Lah wigatine apa ponakawan? Mugi dados ning kawuningan Bapak niku nuwun sewu. Anake Bapak niku sakniki ora ming telu. Lho. Anake Bapakmu Semar ora ming telu mboten. Ning papat. Papat sapa wae? Sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng, kowe lan Bagong. Lah kok itungane dadi papat? Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki Bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sapa? Ah, kacarios mekaten. Nalika semanten Bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya. Teng langgar sisih kulon daleme Bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku Bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar, kok Bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis, bareng langgar dibuka, Bapak kaget jebur sak jroning langgar niku wonten nom-noman. Sing wis dungkap dewasa nangis teng riku bareng ditakoni, "Le kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis neng kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng riki niku janjane kula niku anake sapa? Terus kula kudu pripun? Lah enten niku Bapak terus ngundang kula gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat. Disekseke sisan teng riku. Disekseke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau, nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng karo bapak dijenengi Bambang Senet.
Bambang Senet. Nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah, sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki. Ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh piye to, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Senet iki bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Ndik. Sampeyan nganu to Kalendra Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Dara Janaka. Niki kula malah semelang e. Lho, semelang perkara apa? Saploe Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok. Bojo kula ora tau nang omah. Lah nang ndi, Gong? Mbah kerep nang omahe bapak kok gek ngelenceri Senet kuwi. Maksudnya bojomu seneng karo Bambang Senet lho, Bang. Heeh, ketoke. Ha kowe piye? Arta keke kok. Lho. Arta keke. Heeh. Amergane, ha wis males. Jelek. Lho, ha kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilih ampuh kok saiki jelek. Salah saya suwe saya ora iso omong. Bojo kok suwe saya ora iso omong. Mbah kuwi kena penyakit corona lho, Truk. Corona itu penyakit bisu kok lho, corona. Corona itu komunitas rondo anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dadi komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu ae kowe modar kok. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip ape-ape kok kon modar. Lah terus wigatine, lah sasamunipun Bambang Serep menika dipun aku dening anak, sawetara Bambang Serep menika mapan wonten ing Karang Kadempel. Terus jebule Bambang Senet menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak nek Bambang Senet niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Senet, lah sapa le sing arep rabi, anake sapa, apa tangga desa, apa pancen saka Karang Kadempel kene. Bambang Senet niku prasaja mboten, Pak. Kula gandrung kula kepengin rabi kalih putra Ndarawati sing nami Endang Loro Temon. Bapak niku apal kali putra Ndarawati, terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe sowan ning Ndarawati. Apa sih nuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon?" Nuwun sewu sowan kula menika nanjihaken menawa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon. Petro, dalem, aku uga darbe anak angkat. Nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan. Lho. Estu niku? Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon. Putri? Iya, wadon. Sampun dewasa? Iya, wis pantes yen ta omah-omah tegese wis ndungkap dewasa. Weh, lah kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap tanu palakrama sinuwun Prabu Ndarawati ya kagungan putra angkat wujude putri. Berarti betul. Heeh. Jenenge Endang Loro Temon. Heeh. Wis cekat-cekat lho. Gak dilamar ketok iki ya kaya daya ngene iki. Gawa Lesmana barang ketok ya ming arep kepengin ngarepke Endang Loro Temon iki kudu disik-disikan. Nek nganti dhewe kalah dhisik Bambang Senet adimu ya adiku mengko kagol kagok gelan atine kowe karo aku malah ngrekoso leneng-nengi karo Bambang Senet. Engko nek iki ora trima Ndara Lesmana Mandra Kumara tekan kene nglamar Endang Loro Temon nek adiku nglamar Endang Loro Temon nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye kok. Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mung kari omongan, engko nek Durna sinuwun Mandura Lesmana iki padha-padha nglamar Endang Loro Temon nek ora trima kowe mulya sik. Wong telu iki tak sikate kabeh. Mbone omong nganggo aturan, Gong. Dume cangkeme jembar kok nek omong kok sak karep-karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Ora us tresna karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora klakon jawab mung perkara kalah karo Lesmana, anak ratu ning Kocluk. Hus cangkeme. Iki ki ana begawan Durna ana Siwon Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuni apa? Ya ta rembuge sing apik-apik. Mrengking saking menika sinuwun gandeng panjenengan sampun kagungan putra ingkang nami Endang Loro Temon. Kula nyuwun nganti sanget paduka maringna ingkang putra pun Endang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Badhe kula dhawuhaken ngan pun Bambang Senet adi kula. Petro, nun.
sowanmu kurang cepet. Sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna, nganti Lesmana Mandra Kumara nglamar Endang Lara Temon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao Petruk. Kowe ngalao anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Endang Lara Temon, mergo Endang Lara Temon iki mengko bakal tak tanting. Yen mancen gelem dinaup dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem, mesine Koko Prabu Mandura bakal adher nggone mboyong Endang Lara Temon. Mergo Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Ponokawan Petruk. Mula Kang Sangga kuwi kowe ngalao. Ngalao baliyo marang Karang Kadempel omongo karo bapakmu matura. Yen Endang Lara Temon wis bakal ditanting daup karo Lesmana Mandra Kumara Ponokawan Petruk. Ing Jaja muntap ler kenetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir mundur ya wadanani rombranang kaya kembang worawari bong Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku sirmu piye karepmu piye Bagong ngene Sinuwun lho ora basa sori ngaten niki perkara ora baen-baen lho niku perkara nyawa lho lho nyawane sapa nyawane adikula Bambang Senet Nadyan Senet niku matur karo Bapak Semar nek kepengin rabi karo Endang Lara Temon ning Senet niku curhate kalih kula. Senet niku ngetoke gegembolane ngatine karo Bagong. Mas, nek sampean mengke diutus Bapak teng Karang Ndarawati, nek nglamar Endang Lara Temon, nek Sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine. Kula ajeng minggat saka Karang Kadempel. Kula arep mlaku nganti sak pati kula. Lho, niku napa ora mesake? Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gong, sabar Gong. Sabar alus wae, sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora usah nyentih-nyentih kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng gak dupaki sisan kowe. Santai, meneng urusanku. Iya, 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 iya. Nek ditku, engko. Ayan. Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggale. Sampean niku Nalendra Titis Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Komeng sakepenake dhewe. Anake arep dipek karo Lesmana Mandra Kumara. Apa jeneng sampean niku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sak penakmu dhewe ngucap nang arepe Kyai Prabu Ndarawati. Sik, iki arep gayeng ki, Truk. Wis, kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapane, tratapan kono minggat to. Ngono iku wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Aun dicangkem engko nang melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kalah disene perkara sampean niku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare. Wong sak jagat ki ngerti nek Semana ki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratu ning rada kocluk. Apa sampean ikhlas? Anak sampean ning Dalara Temon dipek karo anak ratu ning rada petuk. Apa sampean iki mang pikir? Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuyuk, ora kaya petruk, ora kaya gareng. Ning bagus ganteng. Nek ento anak sampean arep Semar ki mong kere, arep Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Panjen Semar niku kere, ning batiniah. Semar niku titis sing Sang Hyang. Sapa to? Ambu. Lali ya. Ya mau dipati. Ngawur, ngawur. Br
Brahma. Ngawuh. Mandra Kumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng riki tak wujute. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula aja ngamuk teng riki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Dorowati. Monggo sampeyan nek ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa kelakon Dorowati pesing? Jagat Dewa Batara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek senet ora iso kelakon dawuh karo loro temon. Adi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Dorowati? Rawe rawe antos marang-marang bakal putung legane atiku. Maring jajaran skor kaning bawana iblis lanat. Wah, gugu karepe dhewe. Wah, lha kok ngatasi derajat gede bal pitulukur wong elek nyolok mripatmu Bagong Ndruwili ucape kurukun segrojokan. Nerwetek kaya bete sepun bawa tegalan. Eh, Bagong. Diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya nduwe-nduwane kaya ngono kuwi. Eh. Eh, Kowe iki ditimbali sing Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe nak timbali wangsulan. Ngadeni wong ngene iki sareh. Woh. Lah piye teneh ora dadi? Sareh, sareh. Sareh, sareh. Udawa rasani bake simbal bareng apa kowe? Sareh. Lho, njopo wis gayeng, Gong? Ayo sing arep linggo sing mburi muleh. Lho. Ngarep linggo sing mburi mulih ora. Arandrawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna iki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak uncep-uncepan ora muat, Truk. Ha iya. Eh Bagong kowe kita jarmu kan? Oh iya ndek lali. Kowe tak jarmu kan malah ngurusi wong kono-kono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora sanggetak-getak. Sing alus, sing santai. Ora sandal tak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngomong apa? Hah? Kowe mau ngomong apa? Piye to kowe? Kowe mau ngomong apa? Kowe mau ngomong apa? Kersane Yai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Yai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kuwi Nesmana Pandrakumara. Tekane Nurgara Ndorowati dhisik Baladewa tinimbali Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adimu, anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang Sen mau dikandani nek Endang loro teman bakal digarwa dening Semana Pandrakumara. Yo lho, mule yo Gong yo. Ayo mule aku wis tratapan iki. Gong gagah aku. Wah, anggere cerewet idoni tenan. Wis ta iki perkara aku. Sinuwun Mandura ki nesu. Aku wis ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Nggo nek nganti duka tenan tak tandangane santui. Waduh. Santui yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Koe bali. Nek kula bali adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon bali, tegese nek ora bali wani karo Baladewa. Nun. Tegese kowe nek ora bali wani karo Baladewa. Nek kowe ora gelem takon bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe iya ta iki. Ora tau ngerti kondange Bagong, Bagong tuh enggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula, kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten kelakon dawuh karo Endang Loro Temon, kula bali dadi jalaran patine adik kula, kula getune urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki, wah lah dalah, wah lah dalah uga.
tegese kowe wani karo Baladewa sing nawedeni apamu wah kuku arepe dhewe wani karo Baladewa ngendi papan loneter kate dayan jar aku ditenan kok iki kok aku tak metu dhisik yo bareng aku tak metu dhisik bareng engko nek kowe sik aku gelo saedan bareng tau aku ini kakangku orang gelem bareng tau dia nanti bapaknya om, ini terkati dayan ini panjangnya wani kalau bola diwa nanti bapaknya ini terkati dayan nuhun sewu, ini jalan ini orang apa dinggo gelut orang apa dinggo gegeran ini gandeng sampean nantang kali Bagong oke, ora masalah dikira aku lupa di namanya getak ratu mandura orang bola diwa ayo, nanti bapaknya ini terkati ayo, dicacal kue kera aku menanti woi iso ngalake Petro kelakon bayang endang lara temen wah mati dereng aku bola caedan dan bagai ayo metu sama wah penuh sorak tangan wong edan wong sing nantang dee kok ditujoke wong liya nganti Petruk gendandapan kok Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho kok ya manut karo Bagong lah terus kowe arep ngopo kowe nesu-nesu ki mau kok nganti orang nantang kok Prabu kowe arep ngopo ha iki mungsuhe sapa iki iki tenan ora ana kegiatan ah Bagong aku ra melu-melu hus kudu melu-melu mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandrakumara ayo Petro wis mungsu karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsu, acet ora gayeng. Iki sing do diteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petro mungsu Baladewa nggo ngapa? Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang, aku mau perang tenan Bagong. Aku kesel tenan Bagong, ora gelem metu njaba atok kenang-kenang. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marai Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Lara Temon. Aku brabrek tenane, ora minggat aku sing arek iki gagal. Aku ora melu-melu Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marai adiku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Lara Temon arta kukup. Kowe anak ratu ning kodlok. Anak ratu ning petok kowe. Hah? Diseneni kok mripate ngengetke ngisor. Ngengetke mripatku. Matamu gede banget. Matamu kuwi ngunak-ngunake wong tuwa mata-matake. Ayo, ora semingkir saka negara Ndarawati Bagong sing arep ngamuk karo kowe resmu. Iki ya ngono. Ana kanan kaya ngene kok Sentyaki minangka senopati Ndarawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku wis nesu ora iso sapa tanesani. Ya wis. Kapok kowe. Seneng kowe ngguyu ta kowe? Ana wong dicotong iki kapok kowe. Mboten Aden. Wani kowe. Mboten. Udawa ya ono. Prek. Ya wis, ya wis. Wis ora ono sing tak seneni. Hei. Sama wae. Nami kula Tariem. Ndek bojo sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu, anu duda. Duda kok muni dadu ta? Eh, kene ngarep kene. Wis. Hei. Piye dap? Wis.
kok kaya wong omongan ning dalan wae ora Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi dumas sing rawuh kakange. Dumas sing rawuh ora anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang lara temen niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara. Adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamarke adhi kula kok kon mulih niku teng ati lara. Arepa kula niku sesuk le asok tukon paling pol. Niku ora kaya sing mangharapke. Ning sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon, ning perkara tresnane antaraning manten lanang lan manten wedok. Iya. Heeh. Lah terus sapike piye? Endang ora temen jak mriki ditari gelem ro Senet apa gelem ro Lesmana. Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe gelem karo Bambang Senet, Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Anakku Pak Endang lo temen timbal lo nomor ini dari ngislaken dawuh ngono tak usah adil ora ora. Dewa menopo Rama Prabu. Ya merga saka kasuwistyaning warnamu nganti Ndarawati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan. Merga saka akeh para nalendra, para satriya sing padha dadi penglamar kepengin mengku kawan sira Atmajaku Endang Loro Temon. Rawing Kakang Prabu Mandura nganti manten saka Ngastina. Ya iki Lesmana Mandrakumara. Bebarengan karo sawane ponokawan Petruk apa dene Bagong. Ingeng kepengin nglamar kelawan Endang Loro Temon bakal dijodohake karo majaning Kyai Semar. Putra angkat ingeng jeneng Bambang Senet. Gel Cahayu. Ing antaraning loro mau sapa ingeng bakal mbok pilih supaya sirep genining peperangan ingkang tumanduk ning Projing Ndarawati. Rama Prabu piye? Mesti ning manah kula mboten badhe pilih-pilih dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dhawuh kula tartemtu kula tamung derek ya. Nanging kula nuwun sewu estunipun wonten gegembolaning raos ing badhe kula unjukaken ngersa paduka apa bab perkara sing kepiye. Sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngemongaken namung tiang loro saudun telu saurupan. Nadyan jalma wanen tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken rerubo pepanggil panyuwuning temanten putri inggih kang putra Penindang Loro Temon.
Kowe nyuwun rubo po, nyuwun pepanggil opo. Temanten kakung kedah nite gajah ingeng saged toto jalmo. Sak ngajenging temanten kakung kedah jipun jugeti wanoro ingeng ngulesipun petak. Wingkingipun kedah wonten dewa bagus. Tuwin widodari setunggal dewa sak judu. Tuwin gamelan loko nonto kelayu klepu dewon daru gedang mas debok suoso pupus cinde pari jodoh kencono. Wondene panabu ing gamelan loko nonto kedah wonten alindro sewu negari meniko sinuwun. Menawi saged ngaturaken mboten ngemongaken sinten meniko, menawi saged ngaturaken panyuwun kulo tartemtu badhe kulo ladosi sinuwun. Bongan krungu dhewe ta kowe, wah wis sulit iki. Sulit kuwi apa? Asun jengkelit. Sulit kuwi angel. Lah sebabe manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma. Waduh, mongko saiki ora ana sirkus. Ngarepe kudu dijogeti kethek putih ingkang joget ana ngareping temanten. Ana apa jenenge temanten lanang mburine dewa sak jodho niku tegese dewa sing ayu ale widodari sing dewa sing bagus ale widodari sing ayu to. Iya. Gamelan loka nonto wajan. Mongko perunggu ning. Iya. Nek wesi ora entuk. Mongko kelurahan kae duwene ming wesi Kiai Dream. Kiai Dream dengkulmu mlocot. Sing nabuh para dewa. Terus napa? Kayu klepu dewa ndaru gedang mas debok soso pusindi pari jodoh kencono. Kayu keplu? Klepu? Orang guyu ratu kok guyu. Napa kowe iki ndagel kok. Kayu klepu ora keplu. Kayu klepu dewa ndaru gedang mas debok soso pupuk pupus pupus cinde pari jodoh kencono. Engko gak sinom, udu. Sinom parijodo, orang nganggo sinom parijodo kencono. Sing nabuh gamelan luka nonto kudu ratu sewu negara. Wis, nek. Rasida rabi nek. Wis yo golek sinden sing tuwa-tuwanan bae nek. Nggo gajul-gajulan. Bangane golek anak ratu ora kelakon. Gelem ranet wis engko tak tepungke Prastiwi wa. Asik tenan ya. Nek arep mati nom ya peken kowe. Glundung-glundung kae beres wis. Bangane entuk endang lara temen kok dadak ngrekoso golek. Golek gajah, golek kethek, golek gamelan. Bapak iki kayane sepira to nek? Bagongan. Aku percaya bapakmu ki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku ndalara temen. Wes mengke ndak bapak malah kokan mikir malah stroke. Ora meng kelangan adi, kelangan bapak barang malah ngrekoso pon. Sekecake sinuwun kula tak medal jawi tak ngewangi Petro nek enten apa-apa ndak Petro malah mboten wonten sing ngewangi. Ya sing ati-ati. Oh,
Loro temen, wonten timbal ing Adawa Setyaki. Wonten timbalan. Udawa, wonten timbalan jinun. Tak kira mung merga kahananing Petruk kelawan Bagong lan utusan saka negara Ngastina. Samengko mesti bakal dadi darta ing tumanduk ana ing Projeng Ndarawati. Hei, kasinggan mekaten. Tantanan prawadya bala lan kawula aja nganti kasempyok ing ngaradan. Upama dadi Bandayuda, aja nganti nyempyok marang katon remaning kawula. Dri, nistaken dawuh. Babar pisan budhalo kang padha sebab ingsun kundur kedaton. Mengko ingsun pribadi ing bakal merpeki lawan Koko Prabu sartane misange padha andon pupo nutun nistaken. Iya kok, keriwian dadi gerojokan keguyon dadi tangisan. Kowe tak omongi, kowe apike rasah perang. Merga iki aku wis nampa sabdaning sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nek endang loro temen ki rung karuan diboyong ning Ngastina terus sebabe panyuwunane berat. Berat piye? Wis pokoke aku ora iso ngaturake. Lali kabeh sak plengan aku pokoke manten lanang kudu numpak gajah sing tralene loro. Iya ya mau le ngomong karo ngarepe manten lanang kudu jogeti kethek sing gendong-gendongan. Ora ngawur to, Gong. Lali aku. Terus gamelan Sang Hyang Dream ditabuh ratu 1500 apa piye mangono ora dong apa ae. Ning sinuwun Mandura, Begawan Durna wis kebacut ngetapke Sata Kurawa. Terus nek kowe karo aku mundur isin. Ning aku galo nek kon perang. Lah kowe mau nantang Sunan Baladewa ki karepmu piye? Aku goleke gawean kowe kok. Ndak kowe nganggur e. Kula jeret rembelane kok ora. Terus iki mau iki sing temandang aku. Kowe nggo nek Sinuwun Mandura nesu, sing tak tantang Prabu Baladewa. Nek liyane Baladewa nonsen. Mau aku temandang. Nene Baladewa, aku sing temandang. Kurawa tak singkirke. Nek Prabu Baladewa maju, kowe sing tanggung jawab. Wis, nek Baladewa sing maju, aku sing tanggung jawab. Iki ora mung cangkeman lho, Gong. Tak tapok lambemu lho. Nek omong sing apik, Truk. Aku soal iki kerep ngapusi kowe. Weh, sing ngomong sapa? Ngapusi iki kebiasaanku. Lah iya, aku ora ya omong karo kowe nek kowe kulino ngapusi to. Nek nek perkara musuh Baladewa ora, yakin nek kowe tenan Kurawa tak undurke. Nek Baladewa sing maju tandang ana, siap. Ora minggat lho. Ora, aku tak tuku es teh. Lho. Ngelak ya aku. Nek nyileh 2000 to. Asing wingi nyileh 2000 rung balekke kok. Sisan iso tak gunggung susung 7000. Wis ora iso. Njaluk sing kowe sing bayar aku. Oh iya. Perang sik kowe tak perang gong ora ketang sak triraman rong triraman ya. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ong ong
Ranggono magawya gelariro wang bang. Oh, Petruk Kanthong Bolong Ndara Kartamarma ya ana ngarepe pepundhen ana ngareping piyayi kowe malang kerik sampeyan degere iki ajeng napa mundurke kowe yen kowe ora gelem mundur tak bondo tak tak krincung sikilmu gedhe-gedhe lak pateni Petruk lah sampeyan tekariku niku niate wis ora apik kok dadak kula tata krama arepa kula tata krama ning nyatane sampeyan niate wis ora becik mesti ora urung bakal dadi pasulayan. Dene bang kula dadak tumindak utawa ngetokke tata krama unggah-ungguh kula kalih piyayi nek piyayine wis ora ngerti tata krama karo Petruk gunane apa? Lho. Cek sik wani karo Kartamarma, sing tak wedeni apamu? Wis tak niati tekan kene Ndara Kartamarma. Nek pancen sun Prabu Mandula gawe gedhe perkara iki Petruk sago, timbangane Petruk Bali, adhi kula Bambang Setrasida Daup karo Endang Loro Temon. Gedene kula nyumurupi patine adhi kula Bambang Slet luwung Petruk mati teng riki bagus yen ngono wani karo Kartamarma apamu sing tak wedeni Petruk aku wong loro ora wedi ambek wong lima Petruk niku nes kumat bacut wani ngenten iki aja kok di krubut wong loro krubut wong telu papat lima Petruk ora bakal wedi Kurawa maju 100 bareng ora bakal tak tinggal loncat ora-oraban suaramu wani marang aku tinjung akhirat nyawamu gene merganing pati Petruk mang maju rasane dadak kok kan gunem tanpa guna sampean apa kula sing tekaning pati enten papan riki ngaten mawon tinimbane nantang suarane kemiwat kaya ngregem jimat kaya wani dilat persiabang kaya wani mecah wis gligen nek ora dadi nyatane kendara dene tani karawanmu kendara dene katane sotomo kula ladeni ndara. Thank you.
setan. Warit gede banget, men. Pintelok gelagi lah jawab jawab. Kulawo bubal mawon tunai coki lukup jalan tu jalan buat bucuk. Doro turmo kati cacal kepala nyoto. Ojo gelagi pacamu gebelo silahmu pintelok. Nengkene ketemu kalau Cino Pati dan Cino Pati pendekal. Sekolah kalau kestino jokui halio turmo kati rasa kau kan cangkem. Wah cangkemmu kui. Kowe pengelan pati durake cangkem-cangkem sampean mriki butuh napa? Ngelablak kowe. Nyo. Lho. Maklut su, maksud lu. Maksud lu. Sampean mriki ajeng ngelablak kowe. Nyo. Timbang sampean mengke sumbar nek tak ajar malah isin. Sing dadi nyatane nyo. Wedi marep aku tak mungkur nyo. Milih awake Petruk. Petruk cilik loro gede sambat. Meguru karo kowe 20 taun. Waduh, gleleng telan cah iki. Mboten perkara gleleng ning sing dadi nyatane. Yo. Buktike apa piye? Sampeyan ngantem kula-kula ngrasake lara, kula meguru karo kowe 20 taun. Tanganku wis kondang, tangan tengen iki jalatan. Tangan kiwa opname. Yo. Sing dadi nyatane nyo. Mati jeneng aku. Nyo tibano modal we. Iso-iso. Ya wis. Semblok kowe. Sing semblok apane? Bajigul. Lha apa-apa to? Kena ora apa-apa ngene kok. Yo, mati kowe. Ambyal. Ambyal kowe. Muri. Nggo gaman. Wah, pamel tenan iki. Wis ngece kan aku bacok modal. Iya. Loh. Kok gawa cantolan korden gengkulmu melocot iki jenenge celurut celurit celulit mate jeneng aku yo modal we modal iki yo iki lek kula ora kedaduk lemah ora perkara tok bacok wah gleleng telan ya pendang. Lah ku nyeling ngene cah klitih iki. Ya. Mate wek. Wah, wah, wah. Berarti klitih iki gaweamu. Wah, cerewet. Cucuk botol. Ya. Kok ijo anggul. Lah apa-apa ora apa-apa. Cananane pokoke ditoke. Tumbak, tumbaknya. Mati eh, modal, modal edian lah apa-apa. Rapa-apa. Petruk. Ngapa? Aku izin bilang-bilang begaman selanjutnya itu mau menang apa. Mau yuk saiki kue genti mbaleso. Mbaleso! Aku lah bakal lokal di mbales. Dulmo ganti dengan hati kalah-kalah penokawan Petruk. Disialkin yang surat kabal bilang bebalang. Dengan tiap kalah-kalah penokawan. Wow, asal derajat. Kinar tak buang wayang anyar. Nek ora tak buang skenario ne kaya ngono, pepeting gone wong sugih kok ora wae.
Mati kula kan. Mungsu Petruk we kalah. Pangestripun Petruk kekuatane ngedapi-dapi. Kula sumanggaken, Mas. Kula sampun boten saged nglawan. Pejah kula, Man. Gawa tumbak Petruk nyaut arit gedine Raja Majamah. Tumbak disendal, arit tiba teng sirah kula. Nek boten sirah kula sigar dadi loro. Untung kowe kula anak pendito Begawan Durna, ampuh kena arit ming mumethok. Agak mundur, mumethok kon maju. Sing jeneng mumet niku ya kudu mundur tetombose. Kodho sapenake dhewe lah. Piye, Dul? K.O. Kalah. Mengetenipun kawon, Man. Mungsu Petra kok kalah iki. Bola cok ngembel kalau Petro. Nek sampean ora percaya kalau kadidane Petro mbok jajal nek iki cengkunge maju mungsu kalau Petro ora meh maido terus. Liki niku nyambut gawe tenanane. Cak penake dhewe ora. Kalah. Kalah. Arne ndi? Ngaco. Oh. Lolo kabeh awake. Iki nek mboten muntil pal wale. Wale nguntal pil. Nguntal pil ciloko. Lah iya. Sapa sing urung maju? Muatak, muatak. Citraksi. Iya, Man. Arep maju po? Seselo menapa? Selo. Mumung suwe. Petruk Matenono. Wis rampung po? Pon. Kok cepet? Kuku kula niku. Nenek-nenek nyambut gawe cecek-cecek kaceket. Wis rampung. Pon. Ora kowe iki mau rono ngopo? Sesampean ngomong napa? Petruk Patenono. Loh. Pepe Petruk to? Heeh. Lah krungumu. Wah, salah komunikasi, Man. Ku krungu kula citraksi ana krupuk entekno. Kerupuk karo Petruk rak beda to. Apa padha buke? Apa padha buke? Aku iki akon karo kowe takon mateni Petruk ora takon. Ora takon ngentekke kerupuk. Sesing wingi ya kleru. Sesing wingi dek enten Petruk sesampean ngomong Petruk Patenono. Neng kula niliki cakro. Aduh. Terus maju. Mungsuhe Petruk mbok modar nek wani. Ora wani. Mboten. Ha terus cenanangan ki mau ming apa? Gayang ki, Mas. Mamang supaya aja sepi, Mas. Aduh ngger anak Prabu Mandura. Kados pundi kawontenan menika Kurawa mboten monggo pun ya mungsu Petra kanthong bolong kula semanggaaken. Pamalaya pripun? Petruk ngamuk Kurawa bubar. Nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung lampahing puno para sata kula wajri kan Petruk kanthong bolong kula sumanggaken patuk anak Prabu ing Mandura anggenipun badhe ngunduraken kan Petruk kanthong bolong. Lah ra apa gedhabyah kok kan cacah ngredo tanpa guna Kurawa niku mengko kan menungso neta
tanggung jawabnya orang no babar blas. Hei, Petro kan nombol orang minggat cuman koro dua orang cocok takon tusuk gelandang negara tapi orang Gong, hei, wajah wudon di pelatat. Wiki wudon tau, wudon, wudon kok neng dodo. Yang main aku kulit dewe. Ini ngapa ya? Mungsuhmu teko. Mungsuhku siapa? Prabu Baladewa. Pati Sengkuni Melayu Kurawa tak gawe bubar. Matur karo Prabu Baladewa sinuwun kula semanggaken saka kaduan wis ketok. Manus maling jajaran sekretane bawane iblis lanat Petro kanthong bola ora minggat gretel nenggolo. Dulang tak. Baladewa Melayu aku ya Melayu. Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapae? Lho, tak antil tenan cah iki. Sing lambene arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa lho, cangkeme sapa tutukane? Sik to, sing ngomong ora kowe to? Lho, masa? Mosok-mosok orang Prabu Baladewa maju kowe sing kudu tanggung jawab tandangi kowe ndelek kan mundur gong ngapa Prabu Baladewa nggo nenggolo nek kowe dinyunyuk nenggolo mati aku wis wani kok dadak tok kawatir kene piye ha ora ngendon-ndoni wong wani ya nek mati mati nganggur dicas ra urip meneh padake HP ora. Nek nah, kowe mati piye? Mati tak wujudi aku wis niat mbelani Bambang Senet adikku. Mundur. Yo. Ngati-ati lho, Gong. Oke, ora usah kuwatir. Baladewa kok ngendel-ndelke ora. Bengi iki awar ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong iki ora kalah dedoe karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis ta, cerewet kowe iki. Kono-kono minggir kono. Yo. Mati tenan aku iki nang kowe ketok. Prabu Baladewa teka Petro nanti Bagong Petro mboten wonten kowe ndeleke Petro nyata panono blus aku kok ya dadak aleman to ya iki mau kok dadak nantang Baladewa iki wong sing ringke-ringke wae oke kok sing tak pilih Baladewa oh ya ismen lah tare wangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe kok net senet adiku cah bagus. Mer, Semer. Semer bedrene ye. Kowe sing dadi bapakku, kowe aja negake karo aku ya, Pak. Kowe iki jare dewa. Aku mbaten ngrekoso ya ngene musuh Baladewa. Nek kowe ora ngewangi karo aku mati, Pak. Nek aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilik, Pak. Petro ora gelem ngewangi. Iya Pak. Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngopo rene iki? Aku ora nangis, aku ki ngrapal. Ngrapal opo? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune? Heeh. Mongko nek motos meniki iki mesti luwe gemrojok ya, Tru. Kaya ledeng. Ledeng dong. Mundur-mundur. Oh iya. Aku lagi nyuwun pengayoman e. Muga-muga Bapak krungu pesambatku le mutok kongkon tekan negara Ndarawati ameng-ameng nyawa tenan Pak aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya Pak. Karo aku ngrekoso uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara Pak. Weh, sinuwun mancura. Weh, matane. Loh. Sik. Loh. Coba nyuwara. Kowe ngapa, Tru? Kowe ngapa? Loh. Loh ngapa? Kok melu keplok to? Loh kok
iki sese. Kowe Bagong to? Heeh. Wek ngilowo le, ngilowo. Kowe nggo ngono ora, nggo pengilon ora? Nggowo, cilik ongotan kae. Kowe mesti tok gak ketok talekke nggon sepatu ta. Ha ta? Kowe sang ongotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tok nggo njen katoke kanca-kancamu ha ta? Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti katoke bojomu kok. Wei. Kok sikut mudhar kowe ora? Ngapa e? Lho, nek delok rupamu. Lho, iki. Iki. Wae, jaget jembare ora jamak. Geleleng yo an. Aku iso dadi bola dhewe to. Ampun ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu ora awake dhewe. Wis, ngene iki wis glelenge ora jamak-jamak. Eh. Jaget dhewe wae. Ya jangan Pak Tunggoro. Eh, Petro, Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak tok kowe. Mung dadi batur sedelo kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten jawuh sinuwun. Petro ngandung meneng. Wonten jawuh. Sawo sing gedhasi ora kowe Petro. Sinuwun Mandura. Celelelelele bakun cepet celele. Wah orane. Kok dadi gleleng ya. Hae, wajan iki gliyaime iki stop iki pokoke engko Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, men mati gak sebagai Baladewa. Engko nek aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tok foto kabarke nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya iya. Men kono men ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya iya. Ya wis ngono. Tandangi kok. Oke. Petro kanung ngono. Wonten dawuh sinuwun. Mundura madak ceceki raimu. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nah ngono manut aku rada mleleng kok. Arep modar kok dadak dandan. Modar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki ujak-ujak adine adine wani kok. Wis nang ngono kok. Truk. Hmm. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Oh, goleke gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. Iki maksudnya apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ra dintekke iki? Ayo anane kuwi kok mbuh kuwi nggo nguculi sekrup apa piye. Wis anane lah, wis pokoke anggere ndek pusaka ya. Gumun aku wong gawe pusaka kok ya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Tru? Mbah, radong aku, kiai kucing Inggris ngono wae rampung. Panas maning jajanan cukenan ing bawah ya. Prabu Baladewa ora enteni nang kelegane ngaduwe. Kaca gedhe iki. Iki ana Baladewa iki. Iki sapa iki menungso ora katon ngandhang Tara Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora usah bengok-bengok. Lho iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengelmu iki. Sing Baladewa iki aku. Aja ngaku aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo ora. Edian, Edian. Iki nek miturut suarane iki ora pangling iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong. Sing ana Prabu Baladewa. Hus. Baladewa, Baladewa. Baladewa iki berarti Ambeyen. Prabu Ambeyen. Setan lah tatanan. Lah kok iki Bagong menungso ra tataran. Kok iso dadi Baladewa? Kowe kok iso dadi Baladewa? Oke sewan sandangan wayang uwong. Ora bakal kekurangan aku. Walah panas wani jajalan. Wani ngembari mana mangos senoto mantur ora Baladewa. Jajal Kiai Nenggala modar kowe. Kowe
wis ngerti urung iki apa. Iki lagu nyile nang bengkel reparasi Honda. Dapure. Orang guyu ya. Kowe kok weruh pusakaku kok guyu iki ngopo? Setan atatanan bola Jawa kok koyo gawa kunci Inggris sanane. Sanane ayo. Ayo, kowe arep ngopo? Wah. Manusmane jajalanan. Iya kowe iki. Iki apa iki? Lho, karo dhewe dhewe kok lali. Iki Kiai Nenggala. Wis kowe rasa ngleleng iki apa iki? Pusakamu tak cek. Tak untir, tak kendhokke coplok sekerupe. Iblis larat ngino karo Baladewa. Mati dening aku, mati dening aku. Setyaki, Setyaki. Wonten dawuh. Lah kok kok Prabu Baladewa ana loro kae piye? Padha gelut tuleng-ulengan kaya ngono kae dipisah Setyaki, kowe misah siji aku tak misah siji. Wae gelut dereaken ora. Kok Prabu kula aturi kendel. Kok Prabu sampun ngantos ngumbar dateng hawa nggawa nepsu ing ngantos mekaten menika. Lah. Cocondolo, Cocondolo satra pangadhas mulo jurang Jogos. Eh, apa? Apa member? Bola Jawa kok muni omongane cakil ki piye? Ah, cakil cekel. Kok Prabu kula aturi lerem. Iya, iya, iya Yai Prabu. Yai Prabu Joharmane. Kula ingkang rayi pun Kresna. Oh iya dalah. Kresna. Iya pun Kakang bakal ngremake menggali pun Kakang Nayarana. Wale. Narayana. Narayana. Kresna, wonten dawuh. Kowe kok percaya karo kowe piye? Kowe aja percaya karo kowe. Kowe dudu Baladewa, sing Baladewa aku. Oh Prabu lerem. Iya, iya ning aku njaluk. Kresna wan madhep rene kuwi. Malah duarep karo Baladewa setan alas. Iyai. Iyai. Wonten dawuh madhep rene ya. Mengko ndak kae emosi. Inggih. Lho, ngopo Kresna kok ngguyu? Kok Prabu, kula sampun madhep mriki. Lah ya, sing Baladewa tenan ki aku. Aja ngawur. Ah, kowe sing ngawur. Sabar, sabar. Aja diladaki. Yo, Kresna yo. Wong guyu ora wangun nek kok guyu. Kecilien. Oh edan. Kowe tadi kowe manut karo. Eh, kowe ngerti ra? Kowe tak kandhani ra? Kowe ngerti ra? Kae Bagong kae. Inggih, kula sampun ngertos. Nanging kula ndakaken menika kok Prabu Mandura. Menjenengan niku ya kurang gawean ngladeni kok Bagong. Lah iya, kurang gawean. Pun aku gawean akeh nek gelem. Kok Prabu? Nggih. Kula aturi kendel. Kendel sawetawis. Yo, Kresna. Kecepetan. Arang-arang kuwi rapi. Setyaki, wonten timbalan. Mundur kene. Nggih. Loh, Dimas Setyaki? Oh, Prabu Kasinggihan. Padha becik sawara tamu jadi. Ndering sambi kula oh, Prabu. Syukur, syukur. Baladewa kok jarike mambu solar. Bar kulaan Setyaki. Oh iya. Wah, setan alas lawu kowe atase nang Mandura Baladewa kembang karo bako loro atiku. Kok Prabu. Kula aturi sare sawetawis. Yo.
sabab wonten atur saking Kang Putra pun Endang Loro Temon. Lho. Endang Loro Temon darbi atur apa? Sinten kemawon saged dipun ladosi watun saged ngudaneni pepanggil saking pinanganten putri. Manten putri nyuwun apa? Temanten kakung kedah nitih dhewe panggung ing saged tata jalmi sangajengipun dipun jogeti wanara seta. Wingkingipun dipun ombyong dewa sak kembaran. Tegesipun dewa kalawan widodari ingkang sulistya ing warni saha dewa bagus. Ya. Wingkingipun gamelan Lukananta tinabuh ratu sewu negara kayu klepu dewa ndaruk gedhang mas debuk swasa pusindhe parijata kencana. Menawi Lesmana saged ngaturaken perkawis menika dhateng negari Ndarawati, kula aturaken anak kula wingkingipun Loro Temon kok ora Bu. Sri Baladewa Narpati tuwe Nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Jinawi. Gajah bisa tata jalma wanara kusika seta. Kayu klepu dewa ndaruk gedhang mas dewa kusuwa pusindhe parijata kencana gamelan Lukananta tinabuh ratu sewu negara. Dewa sak jodho kudu dadi pepanggil reruba dhaupe Lesmana Mandra Kumara. Kasinggihan mekaten. Ya, Kresna bakal tak upaya tak golekane. Muga-muga pun Kakang iso ngaturake lan iso dadi jalaran Lesmana dhaup karo Endang Loro Temon. Kakang Prabu sembah kula ingkang gumring jengkar waduka Kanjeng Kakang Prabu. Ya, Kresna. Nyambluk. Baladewa kok kaya gajah. Yai Kresna piye? Inggih. Kok ora buku lo badhe matur. Iya, iya. Matur lo. Wonten ruba pepanggil saking pinanganten putri. Apa wae Kresna? Mantan putri kedah nitih duwe panggung yang bisa tata jalma. Sabanjure ngajengipun temanten putri kedah dipun beksani wanara Kusika Seta. Wah, wanara Tusika Seta. Kusika Seta. Oh, Kusika. Tusika wanara. Gamelan Lukananta, gamelan Lukananta kayu klepu dewa ndaruk gedhang mas debuk swasa pusindhe parijata kencana. Gamelan Lukananta tinabuh ratu sewu negara. Mekaten menika kedah dipun aturaken Kakang Prabu Baladewa Bagong. Weh. Kok nganggo Bagong? Apa anggem aku ora ngerti kok iki. Ayo Salim. Ora pantes nganggo wujud Narendra Mandura kaya ngono ku ndak malah dadi dukane Kakang Prabu meneh. Ayo Salim. Kresna. Hus. Ayo lungguh ngisor. Waduh konangan iki. Ayo Salina. Seta. Kula niku radong kok iso dadi Baladewa niku kula le Salin pripun ya radong. Ngerti-ngerti kula mabrubut sambat karo Bapak Mar aku arep dinenggala karo Baladewa. Aku tulungono Mar. Ngerti-ngerti kok kaya ana mega ngelem awak kula maksleb terus kula dadi Baladewa. Larep saren pripun? Lah Petruk nek ndi? Truk. Heh. Rene lho. Piye ana masalah apa? Ora ana masalah. Konangan karo Satpol PP. Wo sinuwun Ndarawati. Iya, lah iki sing dandani sapa? Mboten ngerti. Oh nggih wujudnya ngenten dhewe kok.
Wala yen ngono pancen niate kuwi pancen bapakmu sing kirim kekuatan karo kowe. Nggih. Sing iso mbalekke ya mung aku. Kowe urung rampung kok dibalekke. Kowe aja sengdono lho wongamu. Kene nyaketo kene. Ga ndak dicocok ora. Ngono dilarani ora kene to. Tak grayang mestakamu mesti dadi kaya winyuni. Oh nggih. Lulululuh aku. Kok tak kira nek kula sing grayang. Senengane kok cenanangan ora. Mandi pangesine nata ing Ndrawati. Mestakane nata Mandura Prabu Ladawa ngedadosan saking kilo ora bagong. Den grayang ical wujuding nata Mandura Bali kaya mingkune wujud kilo ora bagong. Meng Bagong iki iso dadi Baladewa. Wah, niku aja kok dadi kaya dadi roti wae iso. Bagong kok dadi roti. Lah iso omong-omong e, Mas. Anggere sumuk kaya ngene. Bagong, Nun. Apa sing tak gandake karo kowe mau kandakno Petruk? Truk. Mantan lanang kudu numpak asu. Gajah, gajah sing iso tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti nganggo kethek putih. Terus coba daya ingatmu kaya ngopo, Go? Mburine mantan lanang kudu ana banci loro. Jeneng mlene niku nek nganu paring dawuh ora roba Bagong, ngawur niku nek omong. Anu, dewa karo putri utawa widodari, dewa sak judu. Heeh. Gamelan, gamelane Pak Bambang. Kudu. Gamelan Lukananta kayu keplu. Klebu. Kayu klebu Dewa Ndaru gedhang gendruwa. Pari Raja Lele karo apa jeneng? Pipis pupus. Oh, pupus. Pupus. Cimlek jinde pari jodoh kencana. Heeh. Wis ming kuwi sing nabuh. Sing nabuh warga laras. Udu nang sing nabuh warga laras anggere ketapke ana amplope kuwi mesti menyang kabeh. Sing nabuh ratu 1500 negara. 1000 negara, 1000 negara. Wis kowe omongo bapakmu, mengke sing matur tak kula rek Bagong ndak ora rampung-rampung. Ya wis kena bali yo nggih. Nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wangsul tak matur bapak supaya Bambang Senetan diulo iso kelakon dawuh. Ya wis kena mangkat to nggih. Saya mulih. Kusuk tak pamit. Ya. Pareng matur sinuwun. Ya Bagong. Sewu kalepatan diagung pangaksami. Ya. Nek wonten kidal kidule ngatur kula nyuwun pamit. Ya wis ora dadi ngopo. Lajeng nyuwun pamit. Ya sing ati-ati Bagong. Nggih. Ajeng matur ngersanipun bapak. Babagan perkara pamundutan pinanganten putri. Kula niku ya gumun. Cawe dosane jan aneh-aneh ping arep rabe kok dadak pamundutane werna-werna ngrekasake wong lanang ya ta? Iya. Kula atur mawon nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati nggih, bareng. Ya. Bareng terus niki. Ya sing ati-ati. Aku lombian minta ming seperangkat alat renangnya wis beres wis ijab karo bojo kula saat ini anak-anak ya nyatanya anak-anak oke lah iya langge pun nonton-nonton mama ya sing hati-hati aja kaya bocah cilik nun ini pareng sinuwun ya sing hati-hati pareng terus lagi ya sing hati-hati monggo ya durung karuan ya cok ijabe sukses ya ta. Ora janjane kuwi bola bali iki arep ngopo to? Mbok yo ngekeki 10-10.000 apa 15. Oh arep njaluk dhuwit to. Heeh. Ya wis mengko tak sangoni Basuki. Wah. Basuki numpak pit onto. Ora Basuki, Pak Basuki SM. Wis ora ono kuwi dalem. Nyuwun mawon nggih sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih.
Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramani ro ngong kang mitrane ngasto aneng asto oh Setyaki wonten timbalan ora nyono babar pisan lah kok rungset lan rumpel panyuwune pinanganten putri ya kuwi anakku si Endang Loro Temon dhewe. Nanging dipun menapak-menapakno menika wujud pepanggil panyuwune pinanganten putri. Mengkono Dimas pinanganten kakung kedah saged ngaturaken kok Prabu kedah ingkang prayitna atus-atus Dimas. Ayo dinteni mapan ing Prajeng Ndorowati. Sapa dhisik mengko sing bakal sowan ing Prajeng Ndorowati ngaturake pepanggil rubo iki wis blak. Ngendikake lawan Petruk apa dene atur lawan Koko Prabu Mandura. Ora ngomongake nadyan utawa mengko ingkang sowan manten saka Ngastina luwih dhisik mesti bakal tak aturake anakku Endang Loro Temon. Oh Prabu Asih nggih mboten. Oh,
Kula kunjuk ngeten nyuyu Kakang Semar ndak tumpo angkarya bumbung penggalihku Kakang Nayantaka Ndara Werkudara bekti kula den ya Semar dipol ndak tumpo Ndara Janaka bekti kula nyuyu Kakang Semar ndak tumpo Ndara Gatotkaca bekti kula ya Kyai Semar tiba padha-padha enten apa lah kok sami rawuh enten ngarang kadempel. Gus. Kula nyadum dawuh. Kakang Nayantaka. Tembang rawat-rawat ing bener tombok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna. Padha ngandhakake ento Kakang Semar kagungan putra angkat apa pancen kepara nyata. Nggih leres, Ndara. Kula entuk anak angkat lek kula nemu teng langgar kula ngomah. Niki larene enten wingking kula. Nggih kula Ndara. Duwapure. Udu kowe. Nggih nggih nggih. Dumeh anak elek kok entuk dicothok ya ora. Namine Bambang Senet. Bambang Senet. Nggih. Malah sak mangke anak kula kepengin rabi kok Den. Atma jamu kepengin nambut silaning akrama nggih niki wau kula wis utusan kali Petro kali Bagong kula kenanjeke teng Darawati jarene sinuwun Kresna nggih kagungan putra angkat namine Endang Loro Temon lah banjur Petro matur kepiye marang Kakang Semar lan kepiye mungguh angandikaning Koko Prabu Darawati Petro wonten dawuh piye kabari mbokmu tak kongkon marang negoring Darawati Petro pun sowan Pak kali Bagong Bagong seksine nalika semanten sowan kula anyarngi kali rawing Sunan Mandura sing ugi kepengin boyong Endang Loro Temon ndadosaken geger tumuli sinuwun Darawati paring dawuh Petro sapa wae bakal diladeni karo anakku Endang Loro Temon ning anakku Endang Loro Temon darepe pepanggil duwe penjaluk nggih penjaluke apa ponokawan penjaluke manten putri temanten kangkung kudu iso ngaturake serah-serahan manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma ngarepe dijogeti wanara seta mburine dewa sak jodho wingkinge malih gamelan lukananta kayu klepu dewa daru gedhang mas debok swasa pusinde parijata kencana gamelan Lukananta sing nabuh ratu sewu negara niku Pak. Kula wis sowan Sinuwun Darawati napa sing dikake Bapak wis kula aturke Sinuwun Kresna. Lah niki kula mujo atur ngersaning Bapak nek manten putri pancen darbe panyuwun kaya ngoten niku munggo Bapak sakniki monggo angeripun menggalih perkara niku ndok Bapak Semar. Semar Kaden Prayetna. Samuriris eka balik ong titiyani gandayani tresna warnama sasi gilar-gilaran ing kalatar milang lintang bima sekti mumet sirahku. Lah kok dadi panjaluke manten wedok kok kaya ngono iki kepiye? Monggo aku ora ngerti alang mujure apa sing disuwun temanten putri. Senet Bambang Senet anakku cah bagus.
ora usah ngarah anak ratu ya tole kowe tak rabeke karo tangga teparo kene wae. Rido mangawur awur-wurahan tengarane ngajurit kong makuru kong so tetek kaya butulo Kanjeng Rama sareng kula midhanget pangandikanipun Kakang Petruk Kanrung Bolong tumuli manah kula sampun boten gadahi pengajeng-ajeng malih mongko sasmitaning dewa ingkang kula tampi judul dhawuh kula menika pun endang loro temon menawi kula mboten kelampan dhawuh pun endang loro temon paripaksa badhe kula entengaken pejah kula kula nyuwun pamit Rama jumbuh kalian sumpah ingkang sampun kula aturaken menawi mboten kelampan dhawuh pun endang loro temon paripaksa kula nyuwun pamit kula badhe mlampah ngantos sak pejah kula mangke Kanjeng Rama aja kaya ngono. Niki pripun den kula wis ora iso mikir. Kula niku wis tuwa. Tumangkaring budi kula wis kendho, pamikir kula wis ora lantip kaya dek nalika kula isih enom biyen. Umur kula wis tuwek, kula nek kon mikir abot-abot. Kula mboten iso mangslametke anak kula Senet niki aja nganti lunga saka Karang Kadempel, Ndara. Kula nyuwun senjata pitulung, Den. Gunjang Kancing Langit kelap-kelapaton. Lir kinsanging risang mawe gandrung. Kakang Nayantaka. Gedhe labuhane Kakang Semar tumraping para Pandhawa, mula wektu dina iki kudu Pandhawa ingkang melu mikir babagan atma jamu Bambang Senet supaya iso mlakon dhawuh kalan tindang loro temon. Neng pepanggil panjaluke manten putri mboten layak lan mboten memper angel digoleki. Kakang Semar gajah kang bisa tata jalma tanana liya kejobamu ingeng mapan ana ing guwa Sela Mangling ya kuwi Kiai Gajah Setu Bondo. Kuwi isih kadange tunggal bayu lawan kadangku Yayi Werkudara. Wanara Kusika Seta. Kuwi ora ana kejaba amung Kakang Anoman ing Kendhali Sada. Wondene dewa sak judu apa Kakang Semar supe yen to Kakang Nayantaka kagungan putra ya kuwi Sang Hyang Kamajaya lan Kamaratih. Kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana gamelan lokananta papane ana ing kayawangan ingkang kagungan Sang Hyang Jagat Kirinata. Wondene di Nalindra sewu negara ora ana ingkang kajibah mangreh ratu sewu negara kejaba amung Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna Kakang Semar. Nuwun karo ndaramu Pandhawa sing lantip panggrahitane Senet. Sinuwun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nyaya Bambang Senet tiba sepadha-padha. Jer wis kewajibanku bantu lawan bapakmu Kiai Semar. Bejo wong duwe juragan sing pinter-pinter. Sapa sing kudu tak kongkon? Kudu ngrawuhake Kiai Setu Bondo lan pendhita kethek ya kuwi Anoman. Nala garing kowe mangkat to ning Kendhali Sada. Ngopo kok garing semaput sak saiki?
ngarep dikongkon kok semaput dasku yari rantaran lho. Nyuwun ngapunten Pak, ora perkara ora gelem ning asli aku ora kira sehat. Petruk munggah ning kayangan. Aduh. Wetengku ora penak to, Gong. Ngaso, ngaso, ndak malah, mah. Nyuwun ngapura, Pak, wetengku loro yakin sumpah. Bagong mangkat ning negara Singgelo. Bagong. Bagong. Bisu kok dadakan iki piye? Cepet gede po. Sikepet cepet cilu. Anak-anakane girik kabeh. Anggere dikongkon kok mesti do sambat loro. Semar. Aku sing bakal mangkat ning negara Singgelo. Kakang Semar aku sing bakal budal marang kayangan. Kakang Noyontoko, aku yang bakal sowan Kanjeng Wo Kendari Soto, Kakang Wo Noyontoko. Wah, matur nuwun Ndara. Sembah nuwun Den. Titiyoni Kondoyoni Tresno Purnomo Sasi. Gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti Kurkudoro Arjuna Gatut Koco Yento pancen kaya mengkono yayi orang ilang-ilang ke siro yayi gane wisno popang udanging kakang Badranaya balining siadi sakaroni opo dini anakku tetuko yang pringgondani ora kuagang sarto ora sembodo amboyong pepanggil temanten putri Sokon Dorowati tegese si adi wis ngorek-orek marang pasur yaning pun kakang aku wegah nampa kadang kelawan kowe ya lo pamit Kurnito kakiri-kiri hore bumi prakembito jemeneng gekancang nganti kaya lintang bimo sekti ngehan waktu itu yang nogo naliku semanten wosaka ngulari ranindro sewu projo yunalindro sewu negari tanon ingkong pinindeng kejawi amung negari yang Singgelo nadyanado parane parantini sangwar kudul sigrumatek aji bandung bondoso wungkal bener pengantep-antep tilaranipun ingkang paman ing mandira jajar Raden Gandamana sikil tengen den uncalake kebaca kilat kesit pindha tatir kaya namung tak telung kedheping paningal wis prapta tapel wates negari ing Singgelo puro
Tidak bingung ini lho duni dumawain nawang tuwang ngantos kagiat arau sing manah kulo lulun saya waratin menawi dipun kemarin akan kulo badi nilo krami penjenengan satrio gagah pidekso budek wok simbar jojo mongko nembe menika kulo nyumur we dateng jengan di koratin menawi dipun kemarin akan kulo badi nyumur meriksa penjenengan menika satrio sangking pundi lan sinten kekasihipun sinuwun yen sampeyan takon kalawan aku apan keporo nyoto yen ora nate ketemu kalawan aku jernyatane aku saka tanah Jawa wontene negaramu mapan ana ing tanah Hindi mekaten ditepungake satrio ing Jodiwati ya ing nunggul pawenang Raden Werkudara lho mangke riyen menapa jangan dikau menikau Raden Werkudara panenggak ing Pandhawa ya pancen bener mengkono waduh lah dalah jagat diwa padar jagat pangistungkoro bebasan kejogrokan Wukir Sari kelepaning samudra madu manah kulo dini kulo saged sak pejagong kalian satrio mustikaning jagat ingin saestu jagat menikau persasat ngantus keberbeken dateng mandangi pun asmo padu kau Raden Werkudara waduh Raden ngaturaken panuwunan sugeng rawuh wonten negaring Singgelo. Yo, Prabu Bisawarna. Namung kemawon andadosaken kagiat sutaning manah. Kenging menapa Paduka Raden tumuli rawuh wonten negari kula? Tebih urukipun saking nuswa Jawi prating tanah Hindi. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh. Menapa menapa Raden? Sinuwun Prabu Bisawarna. I wonten timbalan. Ngerti yo. Yen to prabtaku ana ing negara Singgelo sayekti mung bakal nglairake lawan kekarepan ya senadyan dudu kekarepane Werkudara pribadi nanging mestine Prabu Bisawarna wis wanuh kelawan ing kengaran Kyai Semar Badranaya jernyatane miturut kabar ingkang dak tampa sadurunge Kyai Semar mapan ana ing Nuswa Jawa luwih dhuwit kisik Kyai Semar mapan ana ing tanah Hindi dereke Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya. Mangrumiyin. Menawi kula mboten meranguli dhateng Kyai Semar nanging kula nuwun sewu. Menawi tiyang sepuh kula inggih menika Kanjeng Sinuwun Prabu Gunawan Wibisana menika nate cariyos bilih tau tate gadah mitra inggih menika Kyai Semar Badranaya pamomonging para satriya. Ya pancen bener kuwi. Lajeng kersanipun Kakang Semar Badranaya dina samengko bakal duwe gawe mantu. Nanging kabeh mau ora bakal kelakon yen to tanpa pambiyantuning Sinuwun Prabu Bisawarna ing Singgelo. Liripun ngados pundi Raden? Pamunduting pinanganten putri. Pinanganten kakung kudu nglaturake srah-srahan Nalindra Sewu Negara. Mongko ingkang duweni Nalindra Sewu Negara ya mung sampeyan Prabu Bisawarna. Mula suwane Werkudara ning negara ing Singgelo ana suka lelaring penggalihmu aku nyuwun ngambil kanggo syarat srana kelakon anake Semar Badranaya ya kuwi Bambang Senet Merabi karo putri Ndarawati kang aran Endang loro temon sinuwun Prabu Bisawarna miyat langening kalangguan aglar pandhan moncar
tinon larka konang surem sorot ditahan badang kasoran pacaring punameng kekono dasari mongso katigo Raden estunipun awrat menawi Nalindra Sewenegari menika kedah nyabrang samudra nitih palwa kedah sowan dhateng Karangkadempel namung ngemuti dhateng cariyosipun Kanjeng Rama Gunawan bilih Kangkang Semar Badranaya menika ageng lelabetanipun tumrap jagat anipun tansah mbabar katentreman mila nadyan awrat kados menapa Raden sampun ngantos gadahi ras raos was kuwatur salebeting penggalih kula ingkang badhe ngaturaken Nalendra Sewenegari wonten ing Karangkadempel dados salat srana lumampahing Kakang Semar anggenipun mala kramakaken inggih menika atmajanipun ing namipun Bambang Senet Raden Werkudara. Wah. Nata luhur bebudenmu. Sang Prabu Pisawarna. Aku percaya marang kowe luwe dhisik aku tak dhisiki laku bali marang Karangkadempel. Lakune Ratu Sewenegara tak pasrahke marang Sinun Prabu Pisawarna. Inggih ngestakaken dawuh. Namung sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka Raden Werkudara kundur marang Rusa Jawi. Ya Prabu Pisawarna. Singaludra wonten timbalan jinun. Sira Nyai menangka dadi jangkeping Ratu Sewenegara dawuhna mring kadang-kadangmu mri. Supaya budhal marang nuswa Jawa jumujuk nang Karangkadempel. Dadi srana lumakuning pawiwahan pinanganten atmajaning Ki Semar Badranaya prastha dapaduka. Parenganti dateng sanggaring para kadang Nalindra Sewenegari sing ati-ati aja kaya bocah cilik Singaludra mri. Ngestakaken dawuh sinun. Kuning Ratu Sewu Raja nalika semanten nitih palwa irit-iritan nyabrang samudra kocaping wong munggel kawi nalika semanten mus prapteng nuswa Jawa datan kawus lampahing Sang Werkudara emapan wonten ing Kayiwangan Suralaya Dari wangsit pindho kumbang ngajabing tawang ing kakang Radu ah menapi mila kayuwangan katingal sumuk wit kawuh kaya wau sonten pun sumuk inggih kakang jebul menika wonten suwanipun Arjuna ah dalan perkencong warudha yang pak papong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe Janaka sowan mongko kanthi gadhet badan wadhag
tumuli katimbal ana menapa pigatosipun di Arjuna ulun paring adawu padha Arjo sak prapta kita ulun niring sambi kula sowan kula tebi saking rubeda apa to kang dadi darunane dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan wale-wale menapa wangadi pukul sowan kula dipun utus dening Kiai Semar Badranaya sebatas sak mangke sowan ngabiyantara paduka pukulun ingkang wigatos dinten sak mangke Kakang Semar badhe gadah damel mantu inggih menika mala kramaken atmajanipun Atmaja Upon Atmaja angkat ing namipun Bambang Senet pikantuk putri saking Darawati apa sambung rapete kalawan panjenengan ulun menawi mboten saking pambiyantu paduka Kakang Semar mboten badhe kelampanan dhaupaken atmajanipun lire kepiye krana srasran pinanganten putri kedah wonten dewa sajodho kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok suwasa pupus cindhe parijata kencana gamelan luka nanta ing kedah mandhap wonten ing jana luka mapan wonten ing karang kadempel mila sowan kula nyuwun ngampil menapa ing sampun kula aturaken dhateng wangadi pukulun keparenga wonten suka lilaning penggalih wangadi pukulun paringa ngampil menapa ing sampun kula aturaken menika wangadi pukulun sidam sekaring bawana langgeng Arjuna unten timbalan teko kebangetan temen ing atase drajating Kakang Semar kuwi wujude titah pujangkara ngrabekake atmajane wae dadak nganggo tingalan dalem kayuwangan Suralaya wujude gamelan lukananta kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok suwasa cindhe parijata kencana sartane dewa sak judu yen mancen kaya mengkono cetha lamun Kiai Semar bakal ngembali marang panguwasan ing kadewatan ulun ora bakal matuk ulun ora bakal rujuk nanging malah kita ingkang saguh munggah ning kayawangan ulun luputake Arjuna kita bakal ulun cemplungake ning kawah candra dimuka ah mangkir yen dimangkir yen yang pak pong bu bolong kali cedri sama singgawi sabar tadi sabar sama ngadas ngatan menikah lho nguan sewu lho janoka menikah namung kinaryo utusan lho kemana dimana putakan batin cemplangan wan kawan condol dimuka menikah dos wundi termana mau gue kulaturi ngeleja kulaturi metang menopeng dimana kajengakan Kakang Semar menikah mboten nama nerak pacak nerajang perbatang nyangkrak dateng panguwasing kapura Jawata menika mboten. Lah tremut lho Di. Kakang Semar menika ingkang raka piyambak. Langkung-langkung Janaka menika, lho nuwun sewu. Janaka menika sampun wangsal wangsul damel padhang kayuwangan, wangsal wangsul dados jagoning para dewa. Lah ing atasipun panjenengan menika dipun suwuni ngampil tingalan gamelan Lukananta kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok sasa pusti dipari jodho kencana. Dewa sak jodoh menika kok kawratan lho nuwun sewu lho. Nek panjenengan kawratan mangke Janaka wangsul teng Karang Kadempel nek wonten pengamuk ing Kakang Semar pripun lho. Lah ra geger. Semar munggah kayangan mubal-ubal entut lho. Dewa bubar kabeh, opnam kabeh dewa. Inggih Kakang. Ha inggih. Dimun dipun suwuni ngampil abote sepira to? Inggih. Lajeng kepareng paduka Kakang. Abotipun sparingi ngampil. Gamelan Lukananta kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok suwasa pusti ndhe parijata kencana badhe kula aturaken ngampil nanging bab dewa sajodho ah menjane niku kok supe lho lan dewa sajodho niku ya anake Kakang Ismaya piyambak iki menika pun Kama Jaya kali Kama Ratih menika lak dewa sajodho to thank you.
sawanku mojo ya. Ngunten dawuh pun, nggih wonten dawuh pun. Kita ulun dawuh mudhun ning Karang Kadempel. Nanging jroning kita mudhun ana ing Karang Kadempel, ulun kanteni gamelan Lukananta, kayu klepu Dewa Daru Gedhang Mas Deboksa sapa cindhe mari jodho kencana. Gawanen sarta sowana aturna marang Kyai Semar Badranaya dadya sarana nggone ndhaupake atmajane kang aran Bambang Senet. Ngaturaken panuwun lan sendika ngestaken dawuh. Inggih kula sendika ngestaken dawuh. Arjuna kula nenten paring dawuh. Matur lawan Kakang Semar Badranaya ulun ngudani wong kang dadi karepaning Kakang Badranaya. Nyuwun pamit kula. Suta teka piro resna parto manahar satini roi ngujaran wang-wang semunggar cito loh anggir peringgondani iya siwana panaku ingkang sowan wonten menopo ngin diutus dening Kyai Semar Badranaya wigatosipun ngertiyo siwana manjento siwa Semar kagungan putra angkat. Loh, kagungan putra angkat kasinggihan. Sinten nggih? Jenenge Bambang Senet. Monggo Bambang Senet atmajaning Kyai Semar bakal dhaup karo Putri Ndorowati atmajaning Kanjeng Prabu Kresna. Putra angkat ingkang jeneng Endang Loro Temon. Wela dalah kok sami kagungan putra angkat menika menawi kula mboten pados beruk. Loh. Kula anggap putra angkat mangke-mangke. Mboten saya kita dosanipun Siwanoman aja guyon. Sowan kumrene ngaturi Siwanoman rawuh ning Karang Kadempel nyumbang to mboten. Lah menapa? Siwanoman ta aturi rawuh ning Karang Kadempel dadi srasran pinanganten kakung. Lho, kula kadhawuhan pinanganten putri saka negara Ndorowati jaluk supaya sak ngarepe pinanganten kakung dijogeti Wanara Seta. Mongko Wanara Seta mung Siwa Mayangkara. Waduh, nyuwun pangapunten. Kula menika sampun sepuh menawi dipun dawuh padha joget menika mboten saged. Mongko kesenengan kula menika lawung. Joget apa wae tak karepe Siwanoman. Waton Siwanoman sagu joget ning ngarepe Bambang Senet. Menawi ngantos kula duwa tartentu Kakang Semar duka kaliyan kula nggih mesti wae ngono. Eh kula sagah ing ngongko loro. Kakang utawa Siwanoman kagungan sedulur ya sedulure Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Lho sinten? Wujude dhewe panggo Kanjeng Wa Setu Bondo. Yen bisa diaturi rawuh mrene. Kersanipun mengko aku iki bakal matur nggih ngestakaken dawuh nggih. Anoman Kakang Setu Bondo. Iye. Ngopo kowe matek aji pamelik? Kowe mboyongi lawan pun Kakang Setu Bondo saka Gua Silomangling. Kakang Setu Bondo, Anoman piye?
ndak suwun kanthi banget Kakang Setu Bondo mitulungono marang Anoman. Lho. Lire piye? Angger garu kaca rawuh ning Kendari Sodo nyun sak biantune Kakang Setu Bondo supaya gelema dititi dening anake Kyai Semar kang aran Bambang Senet supaya lakon dari dawuh karo putri Ndrawati. Wah jagat dewa Bathara lah orang nyono babar pisan ada suka yang gua selalu mangling tekan Kendari Sodo mengerti tumpai karo anake Semar Kakang Setu Bondo kudu eling marang labetaning Kakang Semar. Lirian nganti Kakang Setu Bondo ora kerso ditumpak anake Kakang Semar kangaran Bambang Senet apa kira-kira Kakang Setu Bondo iso nampa dukane Kakang Semar. Wah yo yo aku manut budal dina iki ayo Anoman tak derekake. Kaca pun rawuh. Ya wis Kakang Semar, ya Siwa Semar wis suwat. Pripun? Entuk gawe napa mboten? Ati kula kok deg-degan. Kuwatire ati kula nek ana salah siji sing ora iso ngaturake. Ha wis, anak kula ra sida rabi. Nalindra Prabu. Bisa warna sing boyong ratu sewu negara prapte ngarang kadempel dewa sak judu Kakang Kumajaya lan Mbak Ayu Kumaratih kayu klepu dewa ndaru gedhang mas deboksu sapa sindhe parijata kencana gamelan lukananta ingkang boyong Kakang Kumajaya Siwa Semar Gajah Setu Bondo lan Kanjengwa Anoman ing Kendari Sodo wis sowan ning Karang Kadempel. Tegese apa ing dibutuhake dening Bambang Senet wis cukup lan wis kabeh iso kecakup Kakang Semar. Matur nuwun, Dok. Petro, Nun. Do dandan Jawa. Oh nggih. Pripun, wis sukses. Adimu arep rabi. Ha. Gong, Ayo adus. Rasa. Ya sikatan. Wis apa ngene iki nggo kandel-kandel cangkem. Jiji. Tapi anu Senet kelakon rabi. Serasran siap kabeh. Oke. Kowe macak coropo, Gong. Ayo ngoto pilaken nih. Waduh. Ngoto pilaken ya kacamata. Wong sikile pincange kok aleman. Ngoto pilaken barang ora. Rambut wis tak semir ya, Tru. Wah iya wis keton. Malah kaya sikat tak sunggi. Sikat kok disunggi ra. Ning wangune anak-anak gedo dandan Jawa wigus diarak teng Ndarawati, Ndara.
aja, aja setu bonda. Kuning pinanganten kakung saing karang kadembel Bambang Senet nitih Kyai Setu Bondo sang ajenge dipun jegeti sang Anoman nadyan sampun keladuk yuswa pendak risik brodol wulune pendak capeng brodol wulune kurang sampun keladuk yuswa sampun keladuk sepuh sak wingingipun dewa sak judo sang Kumajaya mangkum orate dadi ujat kang samya tuminga sawingipun kayu lebu diwendaru upa rengganing kasuwargan datan kantun gamelan Lukananta tinabuh ratu sewu negara gumrumpyang suaraning gamelan katitih dening Sanggyawara Raendra sewu negari sak wingingipun Prabu Untadewa Raden Werkudara Raden Janaka iwak Raden Gathotkaca dados gegering kang samya tumingal kelawan satriya-satriya Pandhawa Kilora Semar Badranaya katingal wonten ing wingking mesta dipun taleni anduk ngagem sarung sajake sarunge kleru sarung sing cilik mila ketingal bokongipun saking katebian panandene megal-megol slop kiwa kabeh Kilurah Nolo Garing nalika semanten ngagem topi laken nganggo pistol banyu nganggo teklek dhuwur cendhek mula suarane ting klothak mboten kanten kanan Kilurah Petro kantong boleh ketingal demes busana kejawen blangkon kagok surjan cemeng jarik kotak-kotak para diri mangking boten kraos lamun suwek nggon bokong sang Kinurah Bagong nalika semanten namung dados geguyonipun Sanggyapara kawula ing samya tumingal ngagem kathok cekak abang klambi putih numpak pitrodo telu ngepot ngiwa ngepot nengen ngantos gelangsar barang boten digetawis prateng kapal wates negari ing Dorowati sanging risang mawe gandrung lho Kakang Semar nggih sinuwun Yai Haji kasinggihan Koko Rabu Arjuna nggih Werkudara ya Kakang Semar
ingkang sowan utawa ingkang rawuh ning negara Ndarawati iki Atmajamu. Nggih. Naminipun Bambang Senet. Lah ya iki anakku ingkang aran Nendang Loro Temon. Wah, lawan yen padha baguse. Anu, anakku bagus. Sing putri ya ayu. Kakang Semar raup dhisik kono. Ayo ngurusi si Senet niku nganti mumet sirahku. Iya. Lah banjur srasrane ning disuwun-disuwun dening anakku apa wis tok aturake? Ah, ngalun-alun Ndarawati kebak. Ratu sewu negara nabuh kodhok ngorek. Gamelan Lokananta kayu klepu Dewantara Gedhang Mas Dobro Suwandana. Dewa sak jodho nggih pun kula aturaken. Sapa Kakang? Anak kula Kumajaya kalih Kumarate. Titian Gajah ingkang isa tata jalma. Sapa Kakang Semar? Gajah Setu Bandha dulure tuwa Ndara Werkudara. Kethek putih sing joget sapa? Anoman ya Senggana ya Mayangkara. Pun komplit. Pun komplit, pripun sampeyan pun janji lho sinuwun we ladan. Loro temen, wonten maring dawuh. Lah kok jebul sing iso bakal mengku garwa kelawan kowe, Bambang Senet. Inggih. Kula sampun matur nadyan menika namung Atmajanipun Kyai Semar. Nuwun sewu mbanipun tiyang pidak pejarakan. Ning mbok menawi menika sampun dados jodho dhawuh kula badhe kula ladosi. Kowe gelem urun rama. Senet kowe krungu to? Nggih. Anak kowe ndang wertemen wis padha geleme, padha senenge, lan wis padha kenceng tekate. Menyangan diparani kejoba mung tak arabek akhirnya nyaketo podo kegandengan asto karo anakku Endang Loro Temon. Kegandengan asto kekalihipun Bambang Senet miwah Endang Loro Temon. Nalika semanten kalane jagat gayaning para dewa dubi asto kekalih manunggal dadya siji kaya nang kaleaning jagat ical wujuding Bambang setaning Ndang Loro Temon wenteh Raden Abimanyu Sang Dewi Siti Sendari. Apa ya pak? Mangkel aku harus duwe anak bagus ya kok. Malik Ndara Abimanyu Siwa Semar aku nyuwun pangapura wae. Mboten napa-napa. Lah jebul anakku Ndang Loro Temon kuwi Siti Sendari to. Inggih kasinggihan mekaten Rama. Lah kok do aneh-aneh ki ngopo to? Do aneh-aneh ki ngopo? Wis rasa nganggo Ndara Werkudara kanggo ngono ra wangun. Wah, rekake tiru-tiru ora wangun ora. Ngaturaken ketiwasan kula ingkang sowan sinuwun. Babong ana apa? Kang Raka duka. Lho. Rekaku sapa? Sinuwun Mandura. Ngliga Kyai Nenggala ngamuk. Jarene ora trima nek Senet Senang nanti ya, Pak? Ndara Abimanyu kuwi Bambang Senet. Wah, kapusan aku. Tiwas tak labu ya arep pateni Kurawa jebul ming Bima Manyu. Ngapa kamu? Dilirik Ndara Werkudara. Ora gecek-gecekan malah ambyar sirahmu ora. Kok ora budu kok? Nggih, wis mengko mundur kene. Aku sing ngadepi Bagong, nggih. Pak
si Adi Banci di Bajadan buktinya kudunya yang ngisom yang indang lorah temanku ya aku orang kok Kakang Semar kowe ngiwake bolo dewa nengenke Kakang Semar aku ora terima perkara iki mangkriye samene ing wonten ngajeng panjenengan niku dipun pirsani menika sinten iki Abimanyu karo Siti Sendari Abimanyu menika sesinglon Bambang Senek Endang loro temen Siti Sendari dados endi mosok ngono inggih cariyosipun mekaten kok wo wah ya wis dadi sing dadi anakmu angkat ki Siti Sendari inggih sing dadi anak angkate Semar wi Abimanyu inggih sami-sami sesinglon wujudipun tiyang sanes nyatanipun namung badhe ngraketaken katresnanipun wah wis en lho ben pripun lho tegese aku tak melu nang kene Lesmana nek edan oh edan yo men suara urusan karo Lesmana ngirang-irangke kowe ndereke ratu kok nutuki blek turu dalan taeleke ora kena ha menika panjenengan nika wingi labuh karo wong edan kok ya diterus-teruske yo pun Kakang Derek mangayu bagya syukur Abimanyu muga-muga lono katresnanmu karo Siti Sendari Abimanyu